Bismillahirrahmanirrahim. Kadzabat qaumun Nuhinil mursalina idz qala lahum akhuhum Nuhun ala tattaquna inni lakum rasulun amin. Fattaqullaha wa ati'un. Kadzabat gorohna sapa kaum Nuhin, sapa kaume Nabi Nuh, al mursalina ing rasul sing diutus. Bitakdzibihim sebab oleh gorohna kaum Nuhin lahu maring Nuh listirakihim. Krana padane para anbiya mereka sama sepakat fil maji ing dalem teka bitauhidi lan gawa ajaran tauhid. Auli annahu ta krana satemene Nabi Nuh litu lilupsihi krana suwene menenge Nabi Nuh fihim ing dalem kaum. Ka annahu kaya-kaya sedune Nuh sing rasul sitok iku rusulun fungsine kados pira-pira rusul. Wa ta'nisu qaumin tinaknisna lafat kaum bi tibari maknahu lan ngitung maknane kaum. Wa tadhkiruhu te mudzakarna kaum bi tibari lafzi kelawan ngitung lafate kaum niku mudzakkar. Iskala nalikane ngendikan lahum maring kaum sapa akhuhum dulure kaum nasaban apane nasabe. Rupane Nuhun sapa Nabi Nuh. Nabi Nuh niku senasab dengan kaume ala tatakun mbok yo takwa sira kabeh Allah ing Allah. Ini satemene ingsun aku maring sira kabeh rasulun rasul aminun kang kena dipercaya ala tablighima. Ing atase nyampekno perkara ursil tukang den utus ingsun bihi lan ma. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ni ing ingsun. Fima ing dalam perkara amuru kang perintah ingsun kuming sira kabeh bihi lan ma min tauhidillahi saking nauhidna ning Allah wa taatihi lan taat ning Allah. Wa ma asalu lan ora njaluk ingsun kuming sira kabeh alaihi ing atase ikilah dakwah ay alaihi alama da'utu. Ay ala tablihi tegese ing atase nyampekno mah, nyampekno tauhid. Aku ora njaluk min ajrin ing opah apa wae. In ajriya illa ala rabbil alamin. Ora ana te opah ingsun. Sawabi tegese ganjaran ingsun illa ala rabbil alamin kecuali ning Allah sing mengirani sak alam kabeh. Fataku mongko wedya sira kabeh Allah ing Allah wa ati ulan taat sira kabeh ning ingsun. Karrohu bolan baleni sapa Nabi Nuh ing hadal qala takidan krana digawe taukid, ngukuhno, digawe penguat. Qalu padha ngucap sapa kaume Nabi Nuh, anu minulaka wattaba'akal ardalun. Anu minu ana ta percaya kita nusaddiqu tegese benerno kita laka maring sira eli kaulika tegese maring pengucap sira. Tawattaba'aka hale anut kang sira sapa al ardaluna pira-pira wong sing ina-ina kabeh, orang-orang bawahan. Wa fi qira'atin wa atba'ukal ardalun. Utai pira-pira pengikut sira jam'u tabi'in. Mubtada unte dawu atba'uka dadi mubtada. Utai pengikut sira iku al ardalun pira-pira sing ina. Aisyah falatu tegese pira-pira wong bawahan. Kalhakati kaya dene tukang jahit atau tukang tenun wal asakifati lan tukang sapu atau tukang sepatu wae tiang-tiang sing ina. Kala dawuh sapa Nabi Nuh, wa mau te apa iku ilmi te ilmu ingsun, ayu ilmin tegese dene pengetahuan ingsun bima klan perkara kanu kang ana sapa ngakeh yak maluna iku nglakoni sapa ngakeh. In hisabuhum illa rabbi, illa ala rabbi. Ora ana te hisabe wong akeh, ma hisabuhum illa ala rabbi kecuali ngatasé pangeran ingsun. Fa yujazi mongko males sapa Allah ing kabeh. Lau tasyuruna lamun ngerti sira kabeh tak lamuna ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono amal, maibtumuhum mongko ora ngina sira kabeh ing kaum. Cek wong gedhe wong cilik ku hisabe urusan amal, ora urusan status sosial, iku ora urusan dawuhe Nabi Nuh, wa ma ana bitaridil mukminin. Wa ma ana lan ora ana ta ingsun iku bitaridil mukminin kelawan wong sing nolak wong mukmin. In ana illa nadhirum mubin. Ma ana tegese ora ana ta ingsun iku illa nadhirun kecuali memberi peringatan mubinun kang jelas. Ai bayyinul indari tegese banget jelase oleh ngekeki peringatan. Kalu padha dawuh, kalu padha ngucap sapa kaum Nuhin, la ilam tantahi lamun ora kak leren sira ya Nuhu endo. Kowe ora leren ora berhenti ama sing perkara takulu kang ngucap sira lan maring kita. La takunan nayektine bakal ana sira iku menal marjumin iku wong sing bakal tak antemi bil hijarati klan watu abisatni ta klan tak pisoi. Kala dawuh sapa Nuhun rabbi do pengeran ingsun inaqami sak temene kaum ingsun kadzabu mendustakan sapa kaum ingsun faftah. Mongko kula aturi buka panjenengan beni antaran ingsun wa bainahum antarane kaum fathan kelawan buka tenan maksudnya gawe keputusan sing jelas hukum tegese damela keputusan panjenengan Wanajila nyelametno panjenengan ingsun wa manan wong makya kang sartane ingsun minal mukminina saking pira-pira mukmin. Kala dawuh sapa wa ta'ala fa anjainahu. Mongko nyelametno ingsun hu ing Nabi Nuh waman lan wong ma'hu kang sertane Nuh tak selametno fil fulki ing dalem perahu utawa kapal al mashhuni kang penuh. Ail mamlu'i tegese kang den penuhi minan nasi sing manusa wal hayawani lan pira-pira kewan. Bareng ngono summa aghraqna mongko nuli nenggelamno ingsun ba'du sause nyelametno sing apik bada injaihim sause nyelametno sing apik. Allah nenggelamno al baqi nak ing sing ora apik ing sekerine min kaumi sangga Nabi Nuh. Inna fi dzalika satamna ing dalam kabeh ayat tenektene ana ayat wa makana lan ora ana sapa aksaruhum akeh-akeh kaum iku mukminina iku mukmin kabeh. Wa inna rabbaka satamna pangerane sira Muhammad lahu yektene uta rabbuka iku al azizur rahim iku pangeran kang menangan al aziz ar rahim kang akeh welase. Dadi kula cerita sedikit tentang Nabi Nuh. Nabi Nuh niku nak ngendikane para ulama awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Dadi rasul pertama sinten? Nabi Nuh. Adam mboten diitung mergo dianggap namung nabi sing ngurusi putra putrine piyambak. Idris nggih mboten diitung dianggap nabi sing nggih nabi ngoten mawon. Dados Nabi Nuh napa istilah awwalu rasulin ba'atsahu wa fil ardi. Kan nabi urutane kan hum Adamun Idris terus Nuh. Dadi Nuh nu generasi ketiga dari urutan nabi. Tapi dari urutan nasab nggih pun banyak. Nabi sing khas rasul nggih mulai Nabi Nuh. Terus umate Nabi Adam kados jenengan kula sakniki ini istilahipun pun mboten Bani Adam, min dzurriyyatin Nuh. Nggih dados generasi Adam, Idris niku entek. Kantun tiyang 80 sing selamet sing nderek praune kapale Nabi sinten? Nuh. Mulane tiyang sing sakniki urip zaman Rasulullah niku tiyang sing sakniki urip niku diistilahno teng surat Isra dzurriyyata man hamalna ma'anu innahu kana abdan syakura. Dadi nggih tiyang-tiyang sing sakniki sedanten istilah napa dzurriyyata man hamalna ma'anuhin innahu kana abdan syakura. Dados kula jenengan sedanten niku turunane tiyang 80 sing nderek teng kapale Nabi sinten? No, artinya kita harus bangga piye-piye mun disterilkan nggih karena kita sudah disteril, nasabnya diperbarui. Cek sing liwat Kobil nggih sing wis bulet-bulet niku terus diperbarui lagi kita pakai nasab napa? Nasab baru nggih niku 80 orang sing semuanya napa? Mukmin. Terus setelah itu ya kita cemari lagi terus saniki nggih macem-macem. Nah, terkontaminasi lagi. Parah meneh saniki. Nah, terus ciri khas tiyang dakwah niku benten-benten. Nabi ulul azmi kesepakatan ulama niku gangsal. Nggih Nabi Nuh, terus Ibrahim, Musa, Isa, Nabi Muhammad. Tapi satu-satunya Nabi ulul azmi sing Nabi Muhammad enggak boleh ngikuti tradisinya itu kepada Nabi Nuh. Go Nabi Nuh nak pun duka niku maksudna sak anak putu. Nggih, nek wis maksudna sak anak napa? Putu. Berarti Rabbi la tadzar alal ardi minal kafirin napa? Dayyara innaka intadharhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara. Gusti tiang kafir tu musnahkan sak anak turune. Engko misale wong kafir iku kok dia anak turun, ya anak turune ya elek pisan. Wong anake wong gendho ya mesti dadi napa? Gendho. Iku pikirane Nabi Nuh. Lha iku sing nyuwun sewu gak dicocoki utawi dibedakno teng syariate Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syariate Nabi wong gendho iso ndek anak soleh. Meskipun kowe ya rada bisik-bisik soleh iso ndek anak gendho, paham nggih. Lah niku ya kowe ya aja GR sik. Iso diwalik nggih, saged napa? Diwalik. Tapi sing jelas niku ini gak bisa diikuti oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulane dalam Thariqah Sadiliyah niku Abdul Hasan As-Sadili niku ngendikan jelas. Umpama elmune Nabi Nuh kaya elmune Nabi Muhammad, anna fi aslabihim may yu'minu billah. Kalau andekan Nabi Nuh itu tahu yang diketahui Nabi Muhammad bahwa dalam punggung-punggung orang kafir itu ada zuriyah, ya, ada sperma-sperma zuriyah calon mukmin, maka Nabi Nuh tidak boleh atau enggak berani maksudno kaume. Mergo nak mateni wong kafir berarti dia mateni potensial mukmin yang sekarang sedang dibawa orang kafir. Lah itu repot. Lha iku nunjukno nek Nabi Muhammad itu secara ilmu luwih hebat timbang ilmune Nabi Nuh alaihi salam. Mergo jaga potensi. Dan itu dibuktikan Allah. Ini ku Malakul Jibal matur teng Rasulullah siap menghabiskan orang Quraisy. Terus dari Nabi Muhammad, kula sik apal niki teng kitab Bukhari, teng kitab Sahih, asallahu ayyukhrija min aslabihim may ya'budu wa la yusyriku bihi syai'an. Aja piye-piye iku mereka iso wae sok mben duwe anak sing iman be Allah la yusyriku bihi syai'an. Tenan. Abu Jahal dia anak jenenge Ikrimah, wali merah karuan. Ikrimah bin Abu Jahal. Top-tope sahabat sing bela Islam jenenge Khalid. Khalid ku anake Walid. Walid ku gento-gentone wong sing musuhi Kanjeng Nabi. Sapa sing ora roh jenenge Walid bin Mughirah? Sinten Walid bin Mughirah? Abu Lahab duwe putri wayu melok hijrah jenenge Darrah. Anake Abu Lahab. Sampai pas derek hijrah teng Madinah digojlok mek tiang-tiang Ansor, tiang Muhajirah. Ma yuhni angki imanuki syai'an. Kowe ora bakal imanem tampa wong bapakmu kafire dinas Quran. Bapakmu kafire. Akhirnya matur Rasulullah, Rasulullah duka. Duka, bagaimana mungkin Anda menyakiti keluarga saya di depan saya, kata Nabi. Karena Nabi duka terus sahabat itu toleransi yang makmume Darrah ora maca tabat yada abi lahabi wa tab. Mergo iku sangat-sangat apa menyinggung. Mulane maca Quran ya hati-hati. Mergo riyen wonten tiyang munafik damel masjid. Niku imame men maca abasa wa tawalla an ja'ahul a'ma. Ben wong eling nak Muhammad ku tau salah. Lha kurang ajar kok nganti ngono. Wong gendhone, mulane wong hati-hati. Kowe maca Quran kok diniati ngenang salahe Nabi Muhammad. Mulane wong iku ya angel. Mulane aduk koyo kowe ora paham wis maca apa kono karep-karepmu. Sing penting cepet nang bar wis bar wis. Mulane wis apa meneh nak traweh. Waladhdallin Yasin Allahu Akbar. Parah. Jadi macam-macam dunia iku macam-macam. Nah sakniki ketok benere teorine Nabi Muhammad, kathah gendo ora salat anake melok TPQ, anake poso bapake rung poso. Anake iso salam bapake ora iso napa? Salam nunjukno nak wong fasik ora mesti anake tetep napa? Fasik. Nak wong saleh anake fasik jarang, enake umat Nabi Muhammad jarang. Paling anake kiai alim paling medun ra alim, tapi kan gak nganti fasik. Jarang nganti fasik gendo nemen-nemen, paling medun sithik-sithik engko balik meneh. Paham? Tapi gak jarang lah. Nah iku sing syukur. Niku sing bedane syariate Nabi Nuh mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cara kula nggih bener Nabi Muhammad. Saniki sampeyan hitung mawon nggih. Niki dawuh Abdul Hasan Asy-Syadzili. Nabi Ibrahim secara lahir kan di bapak Azar. Nggih to nggih, Nabi Ibrahim secara napa? Lahir kan di bapak sinten? Azar. Lah misale Nabi Nuh iku menangi Azar, terus Azar dipasutno. Sing kena sapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim mulai awal zaman dia anak Ismail. Ismail kena pisan. Padahal sangka iki kok lahir Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuntas. Paham nggih? Mulane jare Abdul Hasan Syadzili piye Nabi Nuh kok ora nganggo ilmune Nabi Muhammad. Cara Nabi Nuh jek sugeng. Lah aku ora roh Nabi Muhammad kok nganggo ilmune wong dhisik aku kok kon anut. Lha iki mau cerita, dadi donya iku ana ilmu, ya ana ilmu, ana hira, hira iku sentimen. Lah ini terus sekarang jadi thariqah besar di dunia. Sing sitok thariqah Abdul Hasan Asy-Syadzili, sing sitok thariqah Haddad sing gadah ratib Haddad sinten niku? Abdul Al-Haddad. Sayyid Abdul Al-Haddad itu sayyid paling khusyuk mulai cilik wuto. Niku syukure ra karuan. Lahir wuto iku bapake sujud syukur, alhamdulillah anakku wuto. Minimal wis aman saka maksiat mripat piye. Lha bapak kok saleh ngono. Dadi krungu anake wuto iku sujud syukur seneng alhamdulillah anakku wuto, minimal wis maksiat aman saka maksiat wuto. Ya jane wong wali-wali wis beda. Niku Abdul Haddad nak ngendikan wong kok seneng maksiat utawa mentoleransi maksiat faqat ahabba ayyuk sawahu fi ardi. Berarti dekne seneng nak Allah dilawan dimaksiati ning bumi. Ketat Abdul Haddad itu ketat sekali sing aran Nasaih Diniyah, sing aran Risalatul Muawanah, sing ya Ratib Haddad sing masyhur kenapa? Ratib Haddad. Saya hampir baca banyak sekali karangan beliau yang saya baca khatam. Tapi sebanyak-banyak saya baca karangan beliau, masih banyak baca karangannya Abul Hasan Asy-Syadzili karena rata-rata Kiai Jawa itu dalam ini ikut Thoriqoh Syadziliyah. Jadi Thoriqoh Syadziliyah tapi rotibe dalek rotib napa? Haddad. Nah, Abul Hasan Asy-Syadzili ngendikane ngeten. Dan ini semua Kiai Jawa pakai makalah ini. Man ahabba alla yu'sawwahu fi ardi faqad ahabba alla tadhhara maghfiratu wa alla tadhhara syafaatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Wong kok kepengin donya steril sangka maksiat berarti seneng Allah ora ketok maghfirah. Yo seneng Nabi ra ketok duwe syafaat. Allah ketok maghfirah ya mergo ana maksiat. Wah, ki Jawa nganggo iku kabeh, mergo umate fasek-fasek. Dene banyak kepentingan lah. Selain dene dhewe ya rontok fasek barang kadang-kadang. Nah, mulane Thoriqoh Syadziliyah dijaya ning Indonesia. Gara-gara saya ndak tahu apa itu karena ikhlas apa karena perhitungan tadi itu, mergo masyhur. Wong kok seneng dunia steril sangka maksiat berarti seneng ora ketok maghfirah ya Allah Subhanahu. Hasan Sadali duwe murid jenenge Abul Abbas Al-Marsi, ana sing maca Al-Mursi. Sakniki wong maca Mursi kabeh mergo ana Nurdin apa Mursi ini. Abul Abbas Al-Mursi ini sing di murid Ibnu Athaillah As-Sakandari sing aran kitab napa? Hikam. Kitab Hikam melok Sadiliyah, wong mbah guru Abul Hasan napa? Asyadili. Lan iku ding Hikam wonten cerita seorang wali teng multazam donga, "Ya Allah, selamatkan, satu-satunya permintaan saya adalah selamatkan saya dari dosa." Rampun bener cara donga rak sakral. Tapi jawab Allah niku, fa aina adau ghufrani. Nek kira dosa blas terus sifat ghafurku tak ada kok endi? Wong kok ora tau apa? Dosa. Artinya kowe ape nganggurno sifat ghafurku. Akhirnya ra sida donga ngono. Nah, mulane kula ora donga ngono perkarane. Mulane kula niku kiai paling tenang. Krungu kabar sampean fasik kula tenang mawon. Tenang. Banyak kepentingan maksudnya. Macem-macem. Lah iku ya ana bener. Piye-piye ana bukti Umar kaya ngono fasike nggih mati husnul khotimah. Khalid kaya Nabi Muhammad perang kalah ning perang Uhud ku gara-gara Khalid bin Walid. Kaya ngono akhirnya ya husnul khotimah. Lah wong saiki ku gembleng kabeh. Gobloke ngene wong saiki ya. Nak maca sejarah iku siap Khalid bin Walid kafir ngelawan Nabi mati husnul khotimah. Umar selawase musuhi Nabi mati husnul khotimah dadi tokoh Islam. Tapi nak kowe ning hidup nyata di tangga fasik, kowe ra siap bayangno ana kemungkinan husnul khotimah. Lah yo ilmu kok ora dadi perilaku. Ini tidak fair. Harusnya Anda kalau sedang punya bapak fasik atau tonggo fasik juga Anda membayangkan ada kemungkinan husnul khotimah sebagaimana yang kita baca dalam sejarah. Nah, tapi kita iku orang wis gedeng mbek wong sawangane mesti suul khotimah. Lagi repot. Nah, mestine ora usah ngoten, nggih biasa mawon, guys. Lan kula wau cerita-cerita kalian tamu, wonten tiyang mati ini oplosan. Ya mati oplosan, ngombe oplosan terus mati, ya mati tenan ra urip niku. Kula ya bingung, waduh. Kula kenyolati wong Islam wis. Saya sakit ibuke, sakit dulur-dulure wis. Wis kula cerita wis. Niki mati jarene tiang-tiang mergo oplosan, tapi sing mesti nggih dijabut Izrail ngoten mawon, nek cara ilmune kula ya muni ngono. Sing jelas niki kula jenengan ya ora suul khotimah apa ora. Mungkin suatu saat kita ndak tahu. Napa matine kula jenengan suul khotimah pas selingkuh napa pas mabuk ya ora roh. Padha-padha ora roh, ya ana kemungkinan kita suul khotimah. Mumpun saiki mikir awak piyambak men ora usah mikir mayit ini mboten penting, mboten perlu sampean pikir. Ini ya ora anake jenengan. Pangeran ya wis duwe carane ngukumi. Lah lha apa sampean bantu mikir pangeran menika? Wong sampean ndak dimintai pertimbangan kok usul lah. Sing teko mikir apa payah Gus. Orang tuh nunggu komentarku piye jebule. Mulai sudah mikir awake dhewe, ya awake dhewe ra mesti husnul khotimah. Wes gak ono sing wani takok piye hukume, biasa aman kowe. Cara mayite jeng ben bu swarga utang jasa mbek kula. Go tak nitno napa. Tapi kula ya ora roh ning swarga ta ora, akhire cah iku ora roh. Tapi yang jelas Rasulullah itu luar biasa. Nabi Muhammad niku luar biasa. Kanjeng Nabi niku. Diaturi putrane Abdullah bin Ubay bin Salul. Iku rak munafik bin nasil Quran. Eling-eling munafike Abdullah iku munafik bin nasil. Niki kiai-kiai sing kereng-kereng ben tau ngaji iki. Nek ora tak tobatno. Abdullah bin Ubay iku munafik bin nasil Quran. Wus dinyatakan Quran bahwa cah elek iki munafik. Mergo darani Nabi kaya asu kuru, utawa kucing kuru. Jadi Abdullah bin Ubay rak tiyang Medina asli. Ketokohannya tergusur karena ada figur sing bernama Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dekne aslinya merovokasi tiang-tiang Arab. Piye kowe mbek perantau kok mbok hormati? Kita ini penduduk asli. Mulane masyhur kata-kata ning Arab, "Sammin kalbak ya'kulka." Asumu lemokno, engko ora mangan kowe. Maksudnya nyindir Nabi Muhammad. Akhirnya duka Pangeran. Mergo nabine disinggung, dipadakno ngelemokno kucing kok mangan kowe. Ngelemokno asu kok mangan kowe. Akhirnya Allah ngutus Jibril kon nyeritakno iku Nabi Muhammad. Yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Mereka itu berkata di semua penduduk penjuru Madinah memprovokasi orang-orang Arabi Madinah, ayo engkau Muhammad kita usir. Maksudnya la yukhrijannal a'azzu, kita-kita orang terhormat sebagai penduduk asli harus mengusir semua pendatang sing statusnya al-adzal, orang-orang hina. Paham ya? Itu yang diceritakan Quran sudah diperhalus. Sebetulnya bahasa Abdullah bin Ubay lebih elek lagi. Sammin kalbak yakulka. Apa sammin kalbak yakulka. Asu melemokno kok ora mangan kowe. Allah nyeritakno iku sudah diperhalus. Iki omongane Abdullah bin Ubay, yaquluna la irja'na ilal madinati la yukhrijannal a'azzu minhal adzal. Lho, kok elek-eleke wong iku Abdullah iku duwe anak santri soleh mondok ning Kanjeng Nabi. Matur, "Ya Rasulullah, kula suwun, bapak kula niku nakal, salahe mboten karu-karuan. Kula suwun jenengan nyolati bapak kula." Rawuh Rasulullah. Ora ngono tok, "Nyuwun sewu ya Rasulullah, jobahe jenengan niku kula suwun kersane didamel kafane bapak kula." Maksudnya nggo ngancam malaikat kan wedi pakai jubah siapa. Jadi malaikat iso diteror kan wedi kan. Maksudnya kan iso nggo teror ning malaikat negara. "Coba kamu nyiksa ini orang, ini pakai jubahnya siapa?" Dituruti Nabi, jubah Nabi dicoplok, dikekno. Wong Islam ora tau dibungkus mbek jubah Kanjeng Nabi. Abdul bin Ubay dibungkus mbek jubah Nabi. Bar ngeten kan blonyoh itu. Kan ngidoni mbek Nabi jubah. Nggih didoni mbek Nabi nggo barokah. Saking apike Kanjeng Nabi. Wong diwelek-elek koyo ngono. Yo roh tenan aja iku elek, dituruti Nabi. Allah nggih tesih biasa, maksudnya enggak direaksi, itu masih ya masih biasa. Pas Nabi badhe napa, badhe nyolati, dicegat be Umar. Alam yaqulillah alam yaqul huwa kadza wa kadza wa dilung. Apakah bukankah dia yang mengkritik engkau ya Rasulullah, dia ngomentari engkau begini, cangkem elek ngene, yang keluar dari perang Uhud terus. Oh, itu elek. Terus jare Kanjeng Nabi, "Anni ya Umar," maksudnya kowe nyingkir kok aku, Umar. Aku iku nabi, agar gak dilarang ya melangkat. Maksudnya aku iku nabi ra kaya kowe, ra kakean perhitungan. Nabi itu kan beda. Nabi ku lugu, Kang. Nabi ku cerdasnya mergo nubuwah, asline lugu. Mboten kakean perhitungan. Ya ampun. Pas Nabi posisi badhe salat nembe Jibril turun, wala tusalli ala ahadim minhum mata abada wala taqum napa ala qabri. Jangan sampai kamu nyolati orang munafik. Kondur Nabi. Lho, Nabi kondur jare ahli tarikh. Aslama min hadhil waqiah. Iku alfu baitin min ali sinten, Abdullah bin Ubay, min ahli Abdullah bin Ubay. Gara-gara sikap Nabi yang sangat-sangat toleransi. Niku ada 1.000 keluarga Abdullah bin Ubay menjadi mukmin baik. Padahal mereka orang-orang yang sudah berhasil diprovokasi Abdullah bin Ubay, nanti kita mengambil lagi Madinah dari tangan pendatang. Maksudnya Kanjeng Nabi Muhammad. Tapi gara-gara sifatnya Nabi sing simpatik, wong kok apike ngono, dinyek dielek-elek kok tetep teko, coba dijaluk dikekno, wong kok apike ngono. Iku ra kuat nak ra Nabi. Do iman kabeh, munafike ilang. Barokah sabar mbek ngempet. Lah saiki kiai saiki paling ra kuat iku ngempet. Paham ya? Tadi kiai saiki yang demi hak paling gak kuat ngempet. Cuma ora nganti ngebom ngono tok bedane, paham ya? Tapi kan grutune iku ora nguati wong ya terus. Ngempet ora kuat. Padahal syaratnya dadi tokoh kuat napa? Ngempet. Nah, nek kowe ora kuat ngempet aja umat Nabi Muhammad, melok umat Nabi Nuh. Lah umpama kabeh kiai ra kuat ngempet, mungkin kowe ora dadi santri. Bapak dhisik mbah rong salat wis tuntas kowe. Wong mbah ijek rong salat kaya dadi kiai kereng. Lah umpama wong ra salat dituntasno Pangeran sak kuwene rak tuntas. Ya ta ora? Lho gak usah munafik jawab ae. Wong buyutem yo rong salat, ada ana ora salat tegas. Lah misale buyutem dhisik ditegasi sambar bledek, kowe rak gak duwe aneh-aneh. Wis biasa wae. Mulane kiai-kiai alim dihapuri wong fasik wis guyu-guyu. Iso wae sing fasik iki sok ben husnul khotimah. Tapi kira usah bayangno, engko nang sing saleh iso husnul khotimah. Kowe bayangno suudzon berarti ora usah ngono, diwalik wae. Sing elek mbok bayangno husnul khotimah, sing apik mbok bayangno husnul khotimah. Padha-padha mbok bayangno husnul khotimah. Wong modal dzon ae ora terbukti Allah, ora ana pertanggungjawaban. Iku jare Habul Hasan Asy-Syadzili, ilmune Nabi Nuh iku kurang. Maksudnya ndak sesempurna ilmune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya nyatane nggih tenan, wong sakniki terbukti kan umpama Azar dadi umat Nabi Nuh, tuntas mboten? Tuntas. Lah nek Azar tuntas, Nabi Ibrahim tuntas mboten? Tuntas. Ismail tuntas, Bani Kinanah tuntas. Padahal kaum Quraisy turunane Bani Kinanah wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabi Ismaila nisbatuhu. Namung jelas wong Kanjeng Nabi ngendikan innallaha ikhtara min waladi Ismail Bani Kinanah wa ikhtara min Bani Kinanah Quraisyan wa ikhtara min Quraisyin Bani Hashim wa ikhtarani min Bani Hashim fa ana khiyarun min khiyar, kata Nabi. Allah memilih Bani Ismail terbaik Bani Kinanah, Bani Kinanah terbaik Quraisy, Quraisy terbaik Bani Hashim. Saya dipilih dari Bani Hashim. Lah umpama Nabi sinten Azar ya. Azar melok umat Nabi Nuh tuntas mboten? Tuntas mergo kafir. Padahal dengan tuntasnya Azar sak dzurriyahe tuntas. Lah iki ketok benere Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama oleh maksudno Nabi iku kesembadan, oleh maksudnya, oleh maksudno. Wong Mekah Quraisy entek. Nak wong Quraisy entek ora ana Bani Umayyah sing iso memimpin Syria, sing iso naklukno Andalusia tok Spanyol. Terus sing iso naklukno Bani Abdi Syamsin iku kelompoke Bani sinten? Umayyah. Lah umpama mbah-mbah tuntas rak Islam minoritas. Mergo mok lahir sangka turunan minoritas. Tapi barokah Nabi sabar akhirnya era anak wis wau nggih. Eling-eling ya, Abu Lahab dia anak Darrah. Khattab dia anak Umar, nggih, Walid dia anak Khalid. Abu Jahal dia anak Ikrimah. Iki era anak wis dadi wong alim. Era putu wis tambah ra ketara wis. Wis ketok wong soleh tenan. Mulane aku gak iso bayangno, putune Abu Jahal misalnya dadi wong alim terus misalnya jenenge sapa bin Ikrimah bin Fulan, maksudnya mereka bin Abu Jahal mau ngene kan. Wis. Mbam sapa? Gak roh. Sembah sapa roh. Mulane Quran nak ngenyek wong khusuk ngene, dadi wong khusuk ya kadang dinyek Quran. Mulane wong khusuk kudu siap, ben ra khawarit sampean tak elingno, ben dadi wong alim manut Quran. Idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaikumus salama lasta mu'mina. Mesti kok tabtaghuna aradal hayatid dunya fa indallahi maghanimu katsira. Di Quran nak ngenyek wong soleh ngeten. Kadzalika kuntum min qablu famanallahu alaikum fatabayyanu. Jadi misalnya ngeten nggih, contoh paling gampang kan. Pokoke kejadiane nyata ngeten nggih. Ada kelompok cara sakniki niku sak peleton, sak pelentor mriku wonten Usamah bin Zaid maksud. Ada beberapa sahabat Ansor. Tukaran mbek wong kafir. Terus di antara sahabat itu ada yang kepotong tangannya. Tak dudono silsilah ayat niku, kepotong tangannya. Terus orang kafir itu didesak terus, walhasil terdesak. Lalah ketika terdesak itu angkat tangan terus maca asyhadu alla ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Ambek Usamah, gila itu Usamah, tapi rata-rata riwayat mengatakan Usamah. Pokoknya ambek sahabat. Cara kula mubalig muni pokoknya sahabat ngono. Kula kan punya tradisi ulama nyebut nama. Cara kula mubalig tak sebut pokoknya sahabat ngono. Ditusuk mati. Nabi duka entek ngamek oleh duka. Bagaimana mungkin Anda membunuh orang yang sudah melafatkan la ilaha illallah? Fa kaifa bika bila ilaha illallah? Kowe sok ben tanggung jawab ning kalimat la ilaha illallah ku piye? Tapi innama qalaha taqiyatan. Mereka itu mengatakan itu karena taqiyah, takut pedang terus dia melafatkan itu. Nabi Nabi itu tiyang napa nggih, tiyang nabi nggih, nabi itu beda. Pokoke iku wis nglafadzno la ilaha illallah ora oleh mbok pateni. Sampeyan kita tanggung jawab ning akhirat. Wonge sik ngomong ngono. Wong pun nate bacok tangan kula niku, tangan kula putung. Bareng dekne terdesak muni la ilaha illallah, mboten nabi, pokoke mateni kula tetep bener. Ora iso. Piyambake iman niku mau golek takiyah, golek aman. Afala syaqaqta an qalbi. Ya saiki dadane delok apa ngono tenan apa ora. Nabi jek duka. Walhasil terus Pangeran oleh gojlok iku luwih mandi. Ini digojlok kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum fatabayyan. Lho, kowe kok ora eling? Umpama zaman kowe kafir dientekno ambek wong Islam. Rak yo entek. Kowe ya yo tau kafir. Bareng Islam dadi mayoritas, kowe masuk Islam. Lho, kok ora tak curigai, kowe masuk Islam mergo aku wis menang, saiki Islam mergo aku mayoritas. Pateni pisan. Ben wangi sahabat sadar. Mayoritas sahabat masuk Islam kan ba'da Fathi Mekah. Artinya setelah Islam mayoritas mereka wa idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Kok aku ora curiga mbek kowe, kowe masuk Islam padha Islam wis mayoritas. Muga aku curiga ngono, kowe ya tuntas. Do nangis. Lah, wong soleh kudu sadar ngono. Dekne zaman mondok iku ya turu-turu, ora tau sinau. Bareng dadi kiai nertibno pondok kaya dekne ora tau nakal. Lha iku ora kadzalika kuntum min qablu famannallahu alaikum. Zaman dadi pegawai negeri mulai zaman sugih mulai bareng tuwek tobat amen kelambinan takwa, amen astagfirullah astagfirullah. Ketemu wong ora ning masjid, wong ora tau ning masjid. Lah, kowe dhisik piye? Kowe tuwa-tuwa ning masjid kok gegerem. Soleh-soleh anyaran debutan kok gegerem. Lah, iku Pangeran nak gojlong soleh kadzalika kuntum min qablu. Kowe dhisik piye, eling to kowe dhisik. Terus faman nawa, terus diparingi hidayat Pangeran. Mulane fatabayanu, wis saiki ora usah nemen-nemen, wis biasa. Mulane ana kiai rada kurang ajar, kiai jujur mbek kiai apik. Padha tuweke. Sitok tegas nek ana santrine pacaran, sitok ora tegas. Padha tau pacarane kiai loro, padha pacarane, padha tau kuliahe. Sing kiai rondo rapati tegas mending ngene. Cara kowe tegas zaman nom tak lem apik. Tegas kok wis tuwek, jan wis meh mati, mesti wae ora ngarah pacaran. Saiki santri puber pacaran mbok amuk. Ya tapi kan mari rusak. Lah roh jare sapa kowe? Ya jare aku, mergo tau nglakoni. Lho iya. Umpama zaman iku kowe ditegasi kiaimu terus kowe diboyong, ora gak dadi wong. Aja cerita ngono kowe perkara. Lah, Pangeran nak ngenyek wong saleh kadzalika kuntum min qablu famanna. Dadi wong saleh iku ya kudu ngaji, paham? Nek ora ngaji marai sok saleh, paham? Lah, nek wong saleh iku ngaji. Nah, kula niku wis kiai pengalaman. Mulane kula ora tau tegas. Mbon wis ngene-ngene ae sira ngene. Dadi wong kudu sadar. Mbah buyutemu jek rong salat, mbahmu yo ora salat, bapak rodok mambu salat. Anake terus kiai pah-poh. Ape nyuwi ping ora salat. Iya, nyuwi ping buyutem sik. Malah buyutem ora salat tuh nganti mati. Wong saiki ora salat rong mesti nganti mati, sowe husnul khotimah. Lah, wong kudu eling nggih kadzalika kuntum min qablu. Nah, cara bahasa Arab kuntum, kowe mbok yo eling zaman dhisik. Ya, mulane wong iku kudu ngerti wong-wong Islam sing saiki iku sebagian turunane wong kafir sing didongakno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing biasa mawon. Anggap ae ana wong kafir tantangan nggo dakwah. Wis ngono ae. Nek mereka harbi ya kita lawan, nek ora harbi dianggap sistem sosial sing dadekno kita iso napa dakwah. Nanti kalau nanti tangkleti tentara, tentara sing tugas teng Papua, ya piyambake termasuk muhibbin, seneng sekali sama saya, sowan saya. "Gus, Anda termasuk ulama yang setuju NKRI harga mati apa ndak?" Sing takok tentara, tentara aktif. "Kula kiai kok takoki ngono ora roh." Cuma nak Papua termasuk Indonesia aku seneng. "Bedanya apa, Gus?" "Ya beda, ngaku kiai. Bedanya begini, kalau Papua termasuk Indonesia, artinya ada peluang dakwah. Ada PNS Muslim, ada pedagang Muslim, ada komunitas Muslim yang kerja di sana tanpa visa, tanpa paspor. Dan ini menjadi awal dari dakwah dan sebagian mereka berhasil mengislamkan orang Papua. Jadi saya tahunya pokoknya NKRI itu ya dengan NKRI ya maka ada peluang dakwah. Ya segitu saja tahunya saya begitu." Jadi ini wah cocok ke siap, masih siap ngamankan kayak lu. Ora kowe tak terangno. Pikirane kiai wis ngono tok kok malah muni siap. Apa hubungane? Pokoke sroku ngono iku. Nah, sebetulnya orang kiai-kiai yang nyabari wong fasik iku ya mau pikirane nggo lahan napa dakwah. Wis ngono tok. Saya mulane kula niru. Barokah Kanjeng Nabi toleransi keluarga besar Abdullah bin Ubay terus do Islam. Nggih sami, mulane kula suwun sampeyan nek ana tangga terkenal fasik mati, nek gak ono uzur ya teko. Barokah sampean teko mungkin ibunya orang soleh, saudaranya orang soleh. Yang mereka tersanjung, terhormat kalau Anda datang. Lah soal dekne fasik kok tak salat iku urusane mbek Pangeran. Lah apa Pangeran mbok warai? Apa mbok demo? Harus gini Gusti Anda. Kalau enggak gimana ini? Enggak tegas. Wah, mosok Pangeran wis roh carane. Kok malah mbok warai. Ya bener ahli sunnah nek nadzuman ومن يمت ولم يتب من ذنبه ya فأمره مفوض لربه. Ana wong mati kok urung tobat, ya urusane Pangeran. Sing aran mbok sapa iku ya ora ros, pokoke ngomong ngono ae. Terus pokoke ومن يمت ولم يتب من ذنبه فأمره مفوض. Tapi ana wong mati kok urung tobat, ya mbok urusane Pangeran. Apa meneh donga ning mayit itu kan donga enak tuh. Gusti, nak apik ya tambahi, nak elek sepuro, terus pokoke niki pun urusane jenengan pun. Nah, Imam Syafi'i luwih elek meneh nak ndonga. Tapi elek apik. Imam Syafi'i nate disomasi mbek keluargane mayit gara-gara ndonga ana mayit misale Ruhin mati ya. Imam Syafi'i diaturi, imam besar diaturi. Delok mayite Ruhin mung ngene tok ngendikan Imam Syafi'i. Ya Allah, jenengan tetap Pangeran tanpa nyiksa niki. Nak enggak menjadi kebutuhan Engkau, rasah siksa, barno ra ampun. Mulai Imam Syafi'i. Jadi pokoknya jenengan niku ora ndek kebutuhan nyiksa tiyang niki. Nak mboten dadi kebutuhane jenengan nggih barno mawon, rasah napa disiksa terus mulai. Mulai keluargane mangkel. Dienteni tenan-tenan muni ngono tok. Lah niku keluargane ngipi ketemu mayite niku, ketemu Ruhin. Coba Imam Syafi'i itu kasih hadiah, barokahnya doanya dia saya terbebas dari azab. Jadi kena tiru rapo apa nak main dipisoi wong. Tapi kula wani, kula bolak-balik praktek ngoten wani. Kula wani. Pokoke nek rodok terkenal ngalim rodok enak, rodok ditoleransi to aneh-aneh iku rodok toleransi. Ora wis lara wis. Kula sering. Pemene nak mayite wis wopoh banget cek wani guyon kula mbek anak putune. Pemene krungu kabar nak anak putune bosen ngrumat ngoten malah wani kula. Gus dongani, ya, tapi aku ora tenanan, nak tenanan dong aku malah ra mandi. Lah piye wis ta ngandani. Aku nak tenanan malah ra mandi. Lah piye nak dong aku tenanan berarti nganggep apa koyo polisi, nak gak prosedur gak ditampa. Pangeran Rahman Rahim ora pas lah ditampa wae. Nggih Gus, ra tenanan lah, sementing donga. Wis donga. Wis. Donga aku koyo Imam Syafi'i, ya Allah, nyiksa mayit niki mboten kebutuhane jenengan. Jenengan tetep Pangeran tanpa nyiksa niki. Pun barno mawon. Ora kok muni sepuro, pun barno mawon. Pun. Lah iku terus akhirnya banyak yang mengaplikasikan doanya Imam Syafi'i tapi dimodifikasi. Masyhur وأنت غني عن عذابي. Setiap donga ana tambahe وأنت غني عن عذابي. Engkau tidak butuh menyiksa ini. Artinya menyiksa ini tidak menjadi kebutuhan engkau. Tapi cek parah Mbah Khalil Bangkalan, Imam Syafi'i cek parah Mbah Khalil. Mbah Khalil Bangkalan parah meneh, masyhur, mutawatir. Ada mayat orang kaya di Surabaya, beliau ditunggu orang banyak karena zaman itu orang paling terkenal alim itu Mbah Khalil Bangkalan, gurune Mbah Hasyim Asy'ari. Siapa yang enggak kenal Mbah Khalil apa? Bangkalan, Syekhona Khalil. Bareng teko dienteni wong akeh, kon nalkin mayit mung ngene tok. Ya Ji yo, aku sibuk ape mulang. Pokoke nek ditakoki malaikat muni ngenteni aku ya murah. Ya pokoke nek takoki malaikat muni ngenteni ketua rombongan ya sak mulah ngono. Wis ngono tok. Ora ono wani loro yo terus wong alim wis. Piye maksude? Sing tukang niru niku nggih Mbah Bisri abahe Mbah Mus. Angger pidato teng ndi ya. Ya pokoke anggere takoki malaikat muni rombongane Bisri. Engko ben ngenteni aku malaikate. Jenenge takok ketua rombongan, lha apa takok anak buah. Lha kabar-kabare Mbah Khalil akhirnya jawab ketika ditanya para kiai. Lah nek jenengan takoki, aku yo ngenteni ketua rombongan dijawab Nabi Muhammad. Wah. Malaikat mungkar nakir ya ora wani ngadepi Nabi Muhammad. Ya gak levele mosok. Wah, Nabi kekasih Pangeran sampe takoki. Ya repot ngoten niku wis. Wong jadab-jadab iku wis repot wis. Tapi sing jelas apapun itu kita kudu ngerti nggih. Pokoke eling-eling ayat kadzalika kuntum min qablu. Dadi wong kudu eling asal usule dhisik-dhisike. Ana wong nek fanatik nasab. Wong kok paling nasab ku kiai teng Jawa paling banter nasab muk 3 4. Bar iku ya mbahe awam meneh. Ngger sing mboten Habib lho, nek sing Habib karuan tok Rasulullah, sing mboten Habib ayo. Hitung ayo, misalnya sing bangga Wali Songo tok Kalijogo, bariku ayo sapa? Mbol sapa bandar sapa bar Kalijogo sapa bapak iku? Adipati sinten? Wilotikto nggih. Tuntas tetep kok. Ayo contokno sapa? Mbahku iki kiai, bapakku kiai, engko mbahe buyute wis. Iku eling-eling napa kadzalika kuntum min qabl. Nak kiai liyane malah nak teng nak daerah Pantura jek mendingan, nah kata sing pun 7 turunan 8 turunan. Saya kata lah sing jarang tapi. Bon, soalnya eling-eling nggih, pokoke wau sindiran kadzalika kuntum min qabl. Lha itu yang Nabi Muhammad mboten segaris dengan Nabi Nuh. Nabi Muhammad jelas-jelas kena khitab anittabi millata Ibrahim napa Hanifa. Kon anut napa tradisine utawi milai Nabi Ibrahim. Lah milai Nabi Ibrahim niku faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Sing anut kula nggih kelompok kula, nak sing durakani kula jenengan sepurane sing gedhe. Dadi kula suwun wis pokoke mbek wong fasik wis cocok ra cocok wis disabari. Soal menegakkan hukum, misalnya harusnya dihukum ya dihukum. Tapi kowe ora usah menvonis bahwa dia pasti suul khotimah. Karena kalau Anda begitu sakake anak iso wae sok ben ndek anak soleh. Nggih putune soleh. Kaya ngendikane Nabi, iso wae bapake kafir, anak turune mboten napa kafir. Saniki mung jelas terbukti niku. Nggih sampean saiki terbukti nek malih sampean ndelok teng Rusia, teng Amerika nu mualaf-mualaf, nu kathah sekali itu yang sing bapak-bapake kafir terus. Lah sing anak-anake pendeta sing sakniki nguntungno Islam niku nggih kuwatah sanget sing nggih bapake pendeta, anake pun dadi pemikir Islam besar. Pun anak putune pun akhirnya dadi bangga. Dadi kebanggaan wong Islam mantan pendeta sampai kiai-kiai do iri. Kene mulai cilik Islam ra kon pidato, kono Islam lagi 2 minggu kon pidato. Teng daerah kula nek ana mualaf pidato gak ditampa. Nek teng mriki jek laris, teng mriki mboten ditampa. Kok enak Gus, kene Islam mulai cilik ra kon pidato, kono Islam lagi anyaran kon apa? Islam anyaran pidatone Islam kawak ngono wae ya repot. Tradisine ngoten daerah kula wae repot. Dieling-eling nggih, dados syariat Nabi Nuh yang enggak diikuti Nabi Muhammad itu menyangkut napa Rabbila tadzar alal ardi minal kafirina napa dayara. Terus wonten syariat ketiga, ini syariate Nabi Isa alaihi salam. Niku ubudiyah mahdhah. Ubudiyah mahdhah belas gak intervensi Pangeran. Nabi Ibrahim isih ana intervensi meskipun intervensi bagus. Nggih nak maksiat nggih jenengan sepurane sing gedhe. Nah, dalam kasus yang benar-benar pelik yang enggak jelas jeluntrungannya, itu Nabi Muhammad niku ngikuti Nabi Isa. Ini niku ketika ada kasus di mana orang secara lahir itu baik tapi ternyata mentalnya busuk. Niku ngendikane Nabi Muhammad, fa'aqulu kama qala al-abdus soleh. Ngeling-eling nggih. Fa'aqulu kama qala al-abdus soleh. Maksudnya abdus soleh niku Nabi Isa. Nggih niku Nabi Isa akhirnya ngendikan in tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Dadi nek ampun mentok niku Nabi Muhammad anut Nabi Isa. Gusti nak jenengan siksa in tu'adzibhum nggih niku kawulane jenengan. Itu hake jenengan, wong milik jenengan. Tapi kalau jenengan ampuni, jenengan yang lebih punya pertimbangan, layak ndak mengampuni. Jadi intinya gak intervensi sama sekali. Wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Terus ada tiga perilaku Nabi. Yang Nabi Nuh nak roh maksiat langsung Rabbila tadzar alal ardi minal kafirin apa? Dayara. Kalau Nabi Ibrahim berempati, kalau bisa ya fa innaka ghafurur rahim. Kalau Nabi Isa sama sekali enggak intervensi. Ini ku ngendikan apa? In tu'adzibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim. Anak kula anggere bingung ya anut Nabi Isa. Akhirnya kan gak ngambil sikap. Nggih biasa mawon. Diundang wong oplosan mati ya teko. Penyanyi dangdut mati ya teko, diundang kiai mati ya teko. Kadang ya ana sing cangkem elek komentari kula. Gus, lah nek kabeh teko bedane apa wong saleh mbek wong dolim? Lah kowe wis roh bedane. Nggih pun Gus, ya wis kowe sing bedakno ya mending ora. Perkara dene mangkel, kabeh kok ditekani aku ya masuk akal oleh protes. Gus, lah kabeh kok tekani Gus. Lah terus bedane wong saleh mbek wong dolim piye? Ya rada masuk akal pertanyaannya. Tak takon. Lah kowe wis roh bedane. Mpun Gus, ya wis kowe wae sing bedakno. Aku wis takok. Jawab sing tenanan mono Gus. Lah nek kowe wis roh bedane dolim mbek saleh, meneh Allah ora usah mbok warai ya muni ngono. Aku iku teko ngregani tangga ora perkara. Ya kaya Nabi Muhammad nekani ning Abdullah bin Ubay ngregani anake. Samane ngregani tangga lah. Mergo anake tiyang napa? Saleh. Mulane kula suwun nek sampeyan ana mayit fasik. Itu ada kisah nyata, itu lucu. Wonten tiyang niku wis naudzubillah nggih, muga-muga ora menimpa kita. Ada orang itu bunuh diri. Padahal tiyangnya, nyuwun sewu, cara lahir nggih ustad, guru. Entah karena kasus apa ndak tahu. Niku hasil bunuh diri. Kiai-kiai itu karena dapat ilmu kalau bunuh diri itu gak boleh disolat, itu gak ada yang nyolati. Hanya orang alim berapa, akhirnya sing teko wong 10 wong alim kabeh, sing duwe ilmune cukup untuk nyolati wong bunuh diri. Dadi malah keren akhirnya terus kok kiai-kiai kono ora ono sing wani napa? Nyolati. Yo repot. Mergo mazhab ahli sunnah niku separuh. Bener ini namung separuh dalam konteks iki. Nabi Muhammad piyambak ngajari nggih namung separuh. Ngajarinya hanya separuh. Iki kula critani nggih. Nabi ku nak ana wong terlalu salah, niku mboten purun nyolati. Tapi ngengken sahabate nyolati. Niki rungokno tenan ben sampean ngerti fikih. Nabi ku ya pancen hukum itu kadang harus separuh. Separuh gini ya, kalau semua orang mensolati orang fasik, nanti kesannya orang fasik itu podo mbek wong soleh, podo-podo diperlakukan sama. Tapi nak wong fasik ora mbok solati, karena wong fasik, lalu kita ini akan kena hisab besar. Begini, tak warai matematika ngene, tak rungokno, so angel temen nerangno sampean Mas. Kowe sekali-kali seneng to mbek syariat Islam, senenge kados kula. Misalnya Zaid mati gini, fasek, matine nganggo oplosan, mati fasek. Separuh orang soleh sebaiknya jangan nyolati, terutama tokoh, sebaiknya ndak nyolati. Jadi sing nyolati tak anggap wong sing GR tokoh. Memang aturannya gitu, sebaiknya tokoh itu ndak nyolati, tokoh sentral ndak nyolati. Sing nyolati itu satu dua orang Islam. Gawe iling-ilingan siapapun mati alal Islam harus mendapat fasilitas di solati. Piawai nyolati mayat muslim itu wajib. Nah, ada ulama sosial yang memberi alasan, lebih ekstrim lagi alasannya. Jika Zaid yang mati oplosan itu tidak disolati oleh komunitas muslim karena orang Islam menghindari kabeh, pasti ada tradisi baru dalam kematian orang fasik. Misalnya pas mati dikirim ning kuburan mbek dinyanyekno lagu oplosan. Karena kita tidak menciptakan tradisi dalam mengubur orang fasik, pasti mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Mbok digotong ambek whisky, mbok di engko ngedusine ambek alkohol, mbok ambek napa? Bertus. Nganggo apa to oplosan? Ora roh dene wong soleh. Dene mau jawab, mau jawab darani iso dene. Dadi kalau itu yang terjadi, orang soleh dihisab Pangeran. Kalau baleni malih, ben sampean roh fikih. Enggak macam niki ngaji fikih. Jika Zaid tadi orang orang Islam enggak melok nyolati, pasti mereka akan menciptakan tradisi baru. Ah, saiki ora ono kiai sing teko, wis saiki ala kita. Kanca-kancane fasik teko nyanyi-nyanyi. Didusi ambek whisky, ambek nah whisky larang ra kuat ya ngombe whisky ora kuat kok. Bertus ya. Ya harus ciu bareng gitu. Kan kita malah repot. Akhirnya kiai-kiai itu taslim. Kulo nate digugat niku, kulo niku tangga desa kulo niku kawin, akad nikah. Niku awane jam 2 dangdutan. Jelas dangdutan wis dangdutan ya dangdutan wis ngoten niku lah serono. Jam 7 niku kula ditimbali, "Gus, mangke ngakadno anak kula. Tapi ngapunten Gus, mangke jam 2 ge ana dangdutan." Lah kok wani kandha aku. Lah paling jenengan pun pireng semawon. Waduh. Iya, tapi aku ora delok mung krungu tok kowe mriko. Teko kula. Waline sapa? Niki. Seksine sapa niki? Ya kiai sing teko sapa niki niki. Kandhani kon teko, aku sing ngundang. Teko kabeh ta. Aku sing ngundang. Teko. Ya udah takok. Gus, nak nganti kita teko dianggap melegalkan maksiat mergo engko ana apa? Dangdutan. Kiai diundang ana acara dangdutan teko. Nggih kula alasan saya sederhana. Jika kita tidak datang, maka akan dikawinkan dengan tradisi yang tradisi kita. Bagaimana nanti kalau dinikahkan dengan wali yang salah, dengan syahid saksi yang salah, dengan cara yang salah? Setidaknya kalau kita sudah tidak bisa menghilangkan dangdutan, kita masih bisa mempertahankan cara nikah yang disahkan secara fikih. Sehingga anaknya ini nanti menjadi anak yang baik karena dinikahkan oleh kiai dengan tradisi yang benar, pakai wali yang benar. Kalau kita tidak mau semua, terus mereka kiai ra gelem nganggo caraku dhewe. Akhirnya taslim mereka, "Oh ya Gus, bagus, gak apa-apa." Lha iku pikirane kiai, lha iku hebate Rasulullah. Tapi aja kabeh, lagi-lagi sebaiknya aja kabeh. Nak kabeh kok ana wong takok bedane wong fasik mbek wong zalim piye, nak mati kok padha-padha rame. Ya kan repot. Lah iku Kanjeng Nabi pintere ngoten. Dadi wonten tiyang nakal wonten mati, wong bunuh diri mati, napa tiyang diutang mati, Nabi mesti ngoten. Rawuh terus mul kodur. Ngendikan sahabat-sahabat, "Shallu ala sahibikum." "Ya, Ceng, ya kancam salati, aku ora usah." Kundur Nabi. Sahabat dhisik ora kaya LSM. Gimana Nabi itu? Kok gak jelas, kaya ora ono ngono. Ora ono Nabi kok dikritisi ngono, ora ono. Paham? Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim ketika ngomentari "Shallu ala sahibikum", ngendikan Nabi sebaiknya kalau ada orang fasik mati, tokoh sentral di kampung situ ndak usah ikut nyolati sebagai bentuk sanksi. Tapi sebagian harus nyolati supaya guling-gilingan janazatul muslim memang berhak disolati. Nah, cara kula bukan sekedar disolati, biar kaifiyah pada jenazah ini langgeng. Nggih mboten? Artinya masih wong fasik selama ini kaifiyahnya kan anut kita kan, nggih mboten? Dikafani, dipendem, disolati, diadani. Sekali orang soleh itu anti kabeh, suatu saat orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Selama ini masih bagus, orang tidak sholat pun kan matinya disolati. Kowe ora usah wong medhit. Kok enak nyolati wong fasik, iku Pangeran, urusane Pangeran. Sing penting kita menciptakan tradisi wong mati itu ya tradisinya seperti ini. Kalau kita tidak ngambil tradisi itu, mereka akan menciptakan tradisinya sendiri. Terus misalnya terus nyanyi-nyanyi piye gitu. Lah iku sirine kenapa banyak orang alim sing bersinggungan mbek wong fasik. Itu sebenarnya niat mempertahankan syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sing hormat to mbek wong alim. Wong alim jan kontroversi. Tapi kira roh hitung-hitungane. Ya cek ngaji mbek kula tak omongno bolak-balik ben roh. Gak ngono ya repot. Jadi kita ini selalu menang. Kulo bolak-balik nyontokno ngaji sore wae kula contokno. Nak iso kebenaran koyo wong nyembelih ayam pun. Nyembelih ayam dadi konsensus, nak marung kudu pitik sing disembelih. Sampai Cina sing kafir wae, nak duwe warung kon nyembelih mudin. Mergo roh, nak ora sembelian itu ditolak secara konsensus. Akhirnya wong ra salat lah iku ya pitike disembelih. Paham ya? Paham sih kalau maksud? Lah ya wong ra salat tuh wong ra ngregani Pangeran, tapi nak untuk masalah pitik disembelih. Apa meneh nak di warung disembelih. Mergo nak gak disembelih ditolak secara konsensus. Jadi wong ra salat lah mbok tawani. "Pak, iki pitik sembelian, iki ora, ke milih endi?" Ah, milih sing di sembelih. Nah, kita ini masih mendingan menang satu skor kan? Ada tradisi Islam yang dibenarkan bahkan oleh orang fasik. Sekarang ada orang fasik mati asal Islam loh ya. Terus ditanya, ini nanti dipendem ala kiai, sholat, adzan dan komat apa ala wong fasik? Kok keluarganya jawab, "Sing fasik lah," keluarganya fasik lah. Derek kiai mawon mesti ngono. Kadang tapi kiai ini sing medhit, mau ndongani mergo fasik, mau nyolati. Jane urusane Pangeran, wis ndongane aja suwe-suwe. Mulane iki kula cerita, tapi aja kabeh. Dawuh Imam Nawawi ditauzi. Wow, Rasulullah piyambak ngajari separonan. Separuh sahabat kan salat, separuh dijak napa? Kundur. Tapi Nabi milih yang enggak sholat, yaitu tadi. Terus kiasnya nanti tokoh sentral ini sebaiknya tidak. Ya ono sing takok, "Lah, tapi jenengan kan tokoh sentral kok sholat?" Lah, aku ora tau GR tokoh sentral. Nah, berarti sing ra salat mau sing do GR tokoh apa? Sentral. Akhirnya do melok. "Mboten, Gus, kula ya ora tokoh," melok. Kacau kan. Mergo sing ora oleh sing tokoh napa? Sentral. Jadi cara ning kene Mustofa ora usah melok salat. Mergo tokoh napa? Sentral. Jadi ora usah melok salat. Aku tokoh ora usah. Dadi oleh. Dieling-eling nggih. Dadi wong kudu diperhitungan. Nggih, eling kadzalika kuntum min qablu. Mbok kowe eling dhisik-dhisik. Kalau baleni malih ya, dadi nak misalnya nyuwun sewu wong fasik ngamekno anake, kok kiai diundang teko mawon. Piye-piye dengan Anda datang berarti Anda mempertahankan nikah ala syariat Islam. Kalau kita menolak berarti mereka akan mentradisikan tradisinya. sendiri. Dan ini kalau nanti mayoritas, karena mayoritas wong kan fasik. Kalau ini menciptakan tradisi dan orang fasik itu mayoritas, ini akan terjadi tradisi apa? Mayoritas. Nanti Anda membenarkan kesulitan. Mumpung saiki wong fasik lah masih pakai tradisinya kiai dalam hal kawin, dalam hal nyembelih nopo hewan. Paham sih kalau maksud ya? Lha iku mulane الدين عقل ولا دين لمن لا عقل له. Kudu wong diperhitungan. Lah mulane Rasulullah niku diundang Abdullah bin Ubay nggih rawuh. Ternyata rawuh ndadekno simpatinya semua keluarga besar Abdullah bin Ubay sampai ribuan orang menarik dari mental munafiknya mergo rawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saiki wong do ora niru Nabi. Semua nirune kotok-kotokan. Kebenaran harus dipertahankan. Kebenaran harus jelas. Ya jelas ra ono ilmune iku sing karuan iku. Wong kok tok odong ra perhitungan. Kowe tau ngaji tarikh ta ora? Ngono iki gak tegas piye? Kowe iku tegas salah iku, ora parah. Ora ono to jeneng. Piye-piye kita ku nanut Nabi Muhammad. Ya Nabi Nuh niku mboten kita ikuti dalam konteks ini. Mergo Nabi Muhammad kena khitab أن اتبع ملة إبراهيم napa حنيفا. Karena sampean tangklet mau podo-podo Nabi tidak bisa diikuti. Lah ada aturannya dalam syariat. Syariat Nabi Muhammad itu menasakh syariat sebelumnya yang dinyatakan Nabi tidak boleh mengikuti. Banyak misalnya, nyuwun sewu, kados Nabi Yunus. Nabi Muhammad jelas dikandani Pangeran فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. Mat, kowe iku anut ning Pangeran, sabar ولا تكن كصاحب الحوت. Kowe aja geman kelakuanem koyok صاحب الحوت iku Nabi sinten? Yunus. Nabi kok mutung. Ya ono sing dikandani. Ya kiai saiki tukang mutung, nabi sene sapa jajal? Kecewa sithik mutung. Iku anut nabi sapa? Nabi Yunus. Jadi kesoben anut genderane Nabi Yunus. Mulane nek harus kudu ngalami diuntal iwak barang. Nah, Nabi Yunus iso metu lah nek kowe. Bablas kok yakin, aku yakin. Mulane ngaji, kandhani ora ngandel, ora tegas-tegas piye, tegas-tegas. Paham ya, dadi kula suwun pokoke عليكم بالجماعة ومن شذ شذ في النار. Pokoknya adat mayoritas yang sudah baik itu harus kita dukung. Meskipun kita sangat-sangat kecewa, kula nggih kecewa. Wong kula nate bar ngakadno santri niku, bar ngakadno keluargane niku, masyaallah. Jajan ngundang wis pokoke tontonan sing sangat-sangat serono. Aduh, matekno wong. Tapi kula bar ngakadno nggih mulai wis fair. Karena kalau ndak mulai kan nggak ada alasan nak takoki Pangeran kok suwi nikmati, tapi ya malah repot. Lah nek acarane jek akad nikah takoki mak, Nabi Pangeran ya mesti paham. Takoki kan demi mempertahankan kewajiban, rupa-rupane akad secara syariat napa Islam. Lah nek bar takoki ngono piye kan? Ngaruh kan ora mulai-mulai. Enggak ngarep ngono wis. Takoki Pangeran, kan ora mulai-mulai. Lali, Gusti. Lali nak mun wayahe mulai maksudnya. Ya disepuro wong lali. Paham ya, terus kula suwun nggih pokoke napa nggih, iling-iling nggih. Kula niku syukur banget teng Indonesia, syukur sama. Ngene niku wau. Wong wae sing Cina sing fasik wae nak nyembelih ayam ya disembelih. Wong sing ora salat lah nak mati kepengin, nyun sewu, ya disolati, didusi. Sampean ora usah mangkel mbek jenazah, wis ben iku urusane Pangeran. Tapi kita mempertahankan bahwa mayat itu diperlakukan seperti itu. Kalau semuanya ndak mau, nanti orang fasik akan menciptakan tradisinya sendiri. Dan orang fasik di dunia itu mayoritas. Nanti tradisi ini pasti mayoritas. Lho enggak, wong fasik ning ndi mayoritas. Wah, nek ngono ngene, kiai-kiai ra gelem anggere ono mati terus dipendem ngono ae kesuwen. Lah nek ngono kabeh terus kowe piye lem dadani? Malah kangelan kan? Mulane kalau fasik ra salat kula anggere kanca lati. Suwure kula digugat. Gus, wong ora tau salat kok mbok salat iku. Kira roh niate salatku. Kadang kula ndongane, ya Allah, hukumnya jenengan jelas bagi tiyang ra salat, guys. Nah, niki sing jelas pisan wis tak dongakno ngono wae, guys. Sing penting aja bodoni kados Ki Bisri, Ki Bisri niku parah. Terus ana Cina seneng dekne. Bareng mati anake njuk nyolati, padahal mati napa? Kafir. Ya teko den, mbek sak santrine salat asar mbok salat isya. Ditakoki Cinane, "Ji, biasanya nak sholat wong mati kok ora ngene?" Oh, iki paket khusus iki. Jadi paket khusus. Parah gitu sini. Mulai. Ha piye jare mbek tangga sing apik nyolati kafir ra oleh salat dhuhur jare. Tenang. Kiai-kiai seni njen iki nah Raden Asnawi Kudus riyen mboten ngoten. Ana Cina muangkel bedene gara-gara niku tesih pernah buyut kowe kula Raden Asnawi Kudus. Alhasil dekne ben ketok gobloke, ketok ra makrifate niku gawe sugatan wong akeh di depan umum disuguhi babi napa asu. Alhasil badhe mangan di depan umum ditanya, diomongi, Pak Kiai tahu yang dimakan apa? Jadi yang dimakan Pak Kiai itu daging babi. Tujuannya Cina mau mempermalukan ben Kiai Asnawi ku isin di depan umum. Kiai Asnawi Kiai alim. Alhamdulillah Cik, cara ra mbok bodoni ra tau rasane daging babi. Yo Cung yo, di matur nuwun Cung, nek gak kebodhon ra tau mangan rasane daging babi. Enak Cung yo halal pisan ra roh. Maksudnya enak Cung yo halal Cung yo ora roh. Kewapok lah Cina, masane ape isin jebule. Mulane kiai sing alim tewenang ae dadi ora. Yo kecewa, sak kecewa-kecewaan rasane wisin terus mlungker ta apa jebule. Ora astagfirullah blas niku. Masuk Ci alhamdulillah, bodoni atuk ora rasane mangan daging babi. Yo Cung yo enak Cung yo alhamdulillah Cung halal jare. Ora roh jare. Muleh ne. Piye ora diisin tenang. Sekena iki alim wis repot. Nah niku kula niku mengenang ki alim niku nganti sakniki niku Imam Nawawi, ya Syekh Nawawi Banten. Kula nate sinau khatam bolak-balik terus pas kula badhe haji niku kula sinau. Ya kula niku asline mbek ilmune ora pati seneng, jujur ora pati seneng. Dalam hal ini ora pati seneng. Tapi kula niku cocok. Tapi ora bakal kula lakoni. Jadi Syekh Nawawi ku ngalami satu pertanyaan, kenapa sih kalau ulama iku ambek wong sugih kok sering moro ning omahe wong sugih, ning omahe pejabat. Cek inane jenenge ulama. Sementara pejabat dan para penguasa jarang sowan napa ulama. Yang tanya ini orang-orang khusuk yang kurang ilmu. Maksudnya ulama kok gak idealis cara cangkem elek ngono ngoten. Jawabe Syekh Nawawi enak. Kira kenapa ulama antri ning omahe wong sugih? Mergo ulama roh gunane dhuwit. Engko terus ditasarupno sing apik. Lah kenapa? Lah iki wong sugih kan gak gelem sowan ulama. Wong sugih iku bento, ora roh gunane ilmu. Mulane jarang sowan ulama. Dadi nek ana ulama nggo proposal ning kabupaten anggap ae ulama pinter. Paham nggih? Mergo roh gunane dhuwit. Lah bupatine jarang sowan ulama, bupati bento. Mergo ora roh pentingine ilmu. Aku ya ora cocok mbek ilmu iku. Tapi kula rodok cocok nggo jawaban. Iku sejawabane Syekh Nawawi. Piye karepe? Tapi kula rodok cocok. Mulane misale Mustofa ngenten iki kok seneng rondo ayu. Rondone ra gelem, berarti Mustofa roh gunane wong ayu. Wong ayune goblok ra roh gunane kiai, paham ya? Wong dirabi kiai kok gak gelem kan berarti goblok ora roh gunane. Nah, kiyaine roh gunane iku. Pikirane ape didakwahi terus dadi wong apik. Nurono wong apik. Difahami dadi Syekh Nawawi niku riyen nate ditangleti tiyang. Kenek napa to ulama ra di harga diri. Senengane kok sowan wong sugih, sowan apa? Pejabat. Mergo ulama roh gunane dhuwit. Tapi wong sugih ora sowan kiai mergo ora roh gunane ilmu. Mulane kaya aja gedeng nemen-nemen mbek wong nggo proposal, iki ana wong pinter sing roh gunane dhuwit. Roh gunane, sing keliru kan tasarupe. Niku urusane masing-masing. Tapi kula ora cocok mbek ilmu. Tapi kula nggih sebagai ulama kula sinau niku seneng. Jebule ana jawabane. Tapi kula ya ora cocok. Cara kon nglakoni mikir kula. Kula nganti sakniki wis mboten. Wah sering wonten dokter spesialis ngaji teng kula, kathah pejabat ngaji kula nggih sowan teng Narukan. Kula diundang mboten purun. Ketika dokter itu sowan saya sampai 3 kali, padahal dokter spesialis 4 kali saya datang. Ditakoki, Gus, yang kemarin tak undang ndak datang, ini kok malah datang sendiri. Ketika saya Anda datang ke saya berkali-kali berarti Anda dokter yang sopan karena Anda datang ke ulama. Karena sudah 4 kali, 5 kali Anda sopan, saya juga harus sopan. Tapi kalau Anda tidak pernah datang, mentang-mentang kaya ngundang saya akan tidak datang sampai kiamat karena Anda sombong. Nah, ini kula nggih biasa dolan bupati, nak pisan pindho dolan, mungkin suatu saat sering nggih kula purun dolan. Nah, tapi nak kono ora tau gelem dolan kula ya nak mikir. Jadi orang tuh harus punya izzah. Ya tapi kowe nak di keramat tetep wong sowan, nak ora ya wis ngalah wae. Wis ora wis ngalah wae wis. Lah ora ana keramate kan ya ora bakal sowan tenan ngono maksudnya. Apalagi fungsi uang sudah jelas wis ngono wae. Jare Sanawawi. Sampeyan ora percaya, goleki ketika beliau menafsirkan itu. أمن هو قانت آناء الليل ساجدا وقائما يحذر الآخرة ويرجو رحمة ربه, terus قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Itu di tafsir ayat itu beliau cerita kenapa para ulama kok يأتون أبواب الملوك, tapi الملوك لا يأتون أبواب العلماء. Mergo لأن العلماء يعلمون منافع المال. Karena ulama tahu fungsinya harta. Tapi muluk ndak tahu fungsinya ilmu. Yo subjektif ya jawaban itu, ya sepihak, tapi lumayan nggo obat-obat husnudzon nggo napa ya. Tapi sing seneng proposal kudu matur nuwun mbek aku, tak bela lumayan. Tapi kalau saged bela teng mriki tok, ngarepe Pangeran mboten ngertos. Niku pun urusan masing-masing. Paham ya? Terus kula suwun, pokoke kita iku anut Nabi Muhammad nggih. Nak Nabi Nuh niku dalam hal ini nggih, dalam hal ini syariat ini mansukhah nggih. Syariat ini napa? Mansukhah. Karena Nabi Muhammad jelas tuh ketika Malakul Jibal mau menenggelamkan, mau menghancurkan kafir Quraisy, Nabi Muhammad ngendikan apa? Jangan. Nggih napa? Jangan. عسى الله إني أرجو أن يخرج الله من أصلابهم من يعبد الله لا يشرك به شيئا. Karena saya berharap dari rahim mereka, dari aslab mereka, dari zuriyah mereka, turunan mereka lahir orang-orang sing nyembah Pangeran. Ya alhamdulillah, sampai sekarang nyatanya orang Mekah sekarang mau Islam kabeh, Medina Islam kabeh. Padahal sebagian turunannya sapa jajal, sebagian besarnya. Ya turunan tiang-tiang kafir ngoten niku. Nggih to nggih, mayoritasnya kan. Ya tapi alhamdulillah saiki Islam kabeh. Yes, ya barokah Kanjeng Nabi. Saniki kados TPQ, TPA laris-laris. Lah umpama anak wong saleh tok ora bek. Wong ana sing anake mulai salam, bapak urung iso jawab mergo ora tau salam. Ana sing bapake poso, bar iku kesemper, tak takoki kok kesemper. Kula ora tau poso, Gus. Isin anak kula poso, baturi ora kulino. Allah karim wis macam-macam. كذبت عاد المرسلين. كذبت gorohno sapa عاد sapa kaum Ad المرسلين ing wong-wong sing diutus. إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون. Mbok takwa sira kabeh إني لكم رسول أمين sami sedan manane فاتقوا الله وأطيعون وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين. Kaum Nabi Hud saiki iki derek Ahqaf, Ahqaf nu Yaman nggih, terus sareane Nabi Hud sakniki teng pundi? Yaman. Riyen jenenge Ad. Nggih, jenenge napa? Ad. Ketika dihancurkan jadi kota mati, terus wong darani Hadra Maut. Ketika ditempati para sayyid, para sadat, para tiang-tiang alim kados Sayyid Ahmad bin Isa, pokoknya Sayyid alim-alim, terus tafaul darani Yaman. Mulai zaman Rasulullah nggih pun darani Yaman, nggih tafaul, pokoknya Yaman itu artinya tengen-tengen itu pokoknya boro bangsa apik. Terus semenjak itu nama Hadramaut dihilangkan. Mergo Hadramaut itu kenangannya kan horor, kota mati. Hadramaut itu kota apa? Mati. Saniki dikholi Nabi Hud itu sakniki dikholi. Jadi kholi Nabi Hud niku wulan Sakban. Nggih wulan napa? Sakban. Sakban itu cara Jawa Ruwah. Nggih Ruwah niku gara-gara Nabi sinten, Hud niku dikholi Sakban. Sakban basa Jawane Ruwah. Lah Wali Songo niku rata-rata turunan saking Yaman. Mulane nak kirim donga niku Ruwah. Terus dikaitkan ruwah sangka kata roh. Mergo dibarengno khole Nabi sinten? Hud. Mulane kowe kudu bangga nak ruwahan, mergo mbahmu dipadakno Nabi. Ngono kok ora roh, paham ya? Kabeh sepakat, ahli sejarah sepakat kenapa kok milih Ruwah, mergo khole Nabi Hud niku Sakban. Sakban basa Jawane Ruwah. Lah terus wali-wali songo wis pokoke nak kirim donga dibarengno napa? Ruwah, jenenge ruwahan, maksudnya terkait alam roh. Nggih ngoten tok ceritane. Ora usah berdebat. Tok ta ora? Ya cek dhewe ngono, tok ta ora malah. Lah mari sing dikirimi ora tanda tangan bukti menerima. Ora ono bare nah debat. Cara sing dikirimi terus telah menerima tanda tangan, kantor pose jelas kan. Utawa misalnya dikirimi nggak SMS terus ono jawaban balik, padha ora roe. Padha ora roe somben cocokan nak ning mati wis. Tapi nak donga niku mujmal. Jangan kira khilaf ini itu masuk di doa, ndak. Saya pastikan ndak. Jadi Wahabi itu hanya menentang tradisi tertentu dengan makna tertentu. Misalnya disebut 7 dino, 40 dino. Tapi kalau tradisi mayit itu dapat doanya orang hidup itu disepakati semua ulama di seluruh dunia. Tak ulang lagi, kalau mayit menerima doanya orang mati hidup itu disepakati ulama seluruh dunia. Karena itu binashshil hadis. Ini أو ولد صالح يدعو له. Cuma kalau kaifiyah dengan cara tertentu itu kita beda, mereka beda. Itu لنا أعمالنا ولكم أعمالكم. Lah, anak-anak sekarang tuh tidak tahu, dikira khilafnya tuh sampai menyentuh donga tok ta ora iku geblek, ora ono khilaf ngono iku. Kabeh sepakat nak donga iku penting. Mergo binashshil hadis, dan orang Wahabi itu paling tunduk kalau sama napa? Hadis. Wong hadis jelas أو ولد صالح يدعو له. Cuma kaifiyahnya kita bisa beda. Lah, nek kaifiyah ya benten-benten nek Kang. Wong kula nate diundang tiyang, kurang ajar tenan. Kula nate diundang wong sugih tapi ra kiai. "Gus, mangke rawuh dengan kula." "Acara apa?" "Selamatan, Gus." Ya rodok cangkeme elek. "Lah, kenapa ada selamatan?" "Eh, ora kiai lho, Gus. Kiai ngono tak arani khol. Lah, kula biasa muni khol diguyu wong lho, selamatan." Oh, cangkemmu ngono. Selamatan jare. "Muga kula kiai, Gus, tak arani khol. Muni khol diguyu wong akeh. Selamatan jare." Wis sak uni-unimu ngono. Parah. Tapi kalau seneng mbek cangkem-cangkem elek, ben wong iku napa nggih, mari cerdas ngoten, mari cerdas. Jadi tak baleni malih. Ndak ada khilafnya ulama tentang doa. Nak kaifiyah iya. Tapi doa ndak binashshil Quran. Nabi Ibrahim nggih ndongakno رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. Nabi Nuh, Nabi Ibrahim kabeh ndongakno wong mati. Lho nggih to, masih tiyang sedanten, masih teng Mekah, Arab Saudi ndongakno wong mati nggih biasa. Sampeyan delok teng Quran-Quran Arab Saudi nggih ndongakno ولجميع المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات itu artinya apa nek ora wong mati? Rumangsamu apa artinya والأموات ya? Mulane ana debat, doa itu sampai mayit ndak, sing debat mahasiswa padha ora roh iku piye karepe debat itu. Lah, nak kaifiyah iku iso khilaf. Nggih kaifiyah. Paham nggih? Mulane kula nate maca, kula nate cerita nggih. Sayyid Zaini Dahlan niku sing aran gurune sing aran I'anatut Thalibin. Nggih, Sayyid Zaini Dahlan niku gurune sing aran I'anatut Thalibin. I'anatut Thalibin Syarah Fathul Mu'in dikarang Sayyid Abi Bakar Syatha. Sayyid Abi Bakar Syatha niku alim-alime tiyang Mekah riyen tahun 1200-an mriku lah, pun 1000 pinten. Sayyid Abi Bakar Syatha niki sing roh tau nggih jenengan sing ngarang kitab napa, I'anatut Thalibin fi Halli Alfadzi Fathil Mu'in. Sayyid Abi Bakar Syatha ini di guru alim alamah jenenge Sayyid Zaini Dahlan. Sing aran Mutammimah, sing aran Syarahe napa? Jurumiyah. Lah niku cerita, "Aku iku percaya dongane mayit ya wis iman, tapi percayaku jok mukasyafah." Ngene iku dekne ngipi mayit teng kuburan niku nak ana kiriman donga umum niku rebutan. Kecuali wong sitok. Kan mesti ana donga umum keng Mekah, keng Madinah. Jangan kira Mekah Madinah ndak dongakan kita dengan الأحياء منهم mau napa? والأموات. Nah, kiai mriki tahlilan kan malah jos meneh. أينما كانوا من مشارق الأرض ومغاربها برها بحرها. Wa nak donga cek wetan, cek kulon, cek mati ning darat, cek ning laut, kabeh didongakno. Cara roh bahasa Arab udara, tambahi udara. Tapi kan mikir opo bahasa Arab dadi. Dadak mikir barang, dadi wis pokoke apa من مشارق الأرض إلى مغاربها apa مغاربها mriki? إلى ya? إلى apa wa? إلى. Anteng daerah mereka ومغاربها. Mriki إلى ya. من مشارق الأرض إلى apa wa? Khen kena maca. إلى ya? إلى apa wa? Wa, ono sing wa, ono sing إلى, kadang kok. Konsensusnya إلى ta wa? Padha. Wa wae lah, nek cara mestine cara teori bener wa ya. Tapi ora roh nek. من مشارق الأرض إلى مغاربها برها وبحرها أينما كانوا ya pokoke ning ndi wae maksudnya. Sajane ana neh sekarang ana mati teng udara. Tapi kan akhirnya ceblok ning bumi padha wae. Tetep bumi mlebu. Lah, bumi kemungkinan ning laut, tetep ae mau laut ambek bumi. Lah, iku rebutan. Lha niki cerita ben sampean sayang mbek kula. Rebutan kecuali wong sitok. Wong sitok iku ora tau rebutan. Ditakoki mbek Sayyid Zaini. "Lho, Pak, kok mboten nderek rebutan?" "Mboten, kula niku untuk kiriman permanen keng anak kula. Anak kula niku bakul sayur jenenge niki teng pasar niki. Niku angger badhe kerja macakno Yasin kula." Terus Ketika saya Zaini Dahlan, saya Zaini cerita seorang ulama. Diparani itu tenan bahwa nama orang itu memang ada. Anak itu memang ada betul, masih hidup. Berarti ngipine aku gak ngipi kok setan. Orang itu ada betul, anaknya misalnya jenenge Ruhin ana tenan, cah kriting ana tenan pojok pasar apa. Yes, ana tenan sini. Ya bakul iku tenan. Bakul sayur tenan. Ya sudah begitu, ditakoki, apa kowe jenenge Ruhin nggih? Oke, nak bar kerja macane Yasin nggih. Jadi cerita yang di mayat tadi, yang di mimpi itu benar semua. Suatu saat gang beberapa tahun ulama tadi mimpi, cah iku melok rebutan. Wong sepuh mau melok rebutan. Ditakoki. "Mbah, lah saniki kok rebutan, riyen mboten?" "Niku, Dek, sing ngirimi kula pun mboten enten, pun mati." Ditakoki neh marang pasar neh takoki. "Tiyang nek kok pun mati niku." Nah, terus ngirimi sapa ora roh, wong loro aku ya ora tau takok. Nah, intinya doa ke mayit itu sampai itu sebenarnya dengan ijma'nya ulama. Plus ada pembuktian mukasafah ulama tertentu. Lah, yang khilaf tuh kaifiyah. Lah, saiki wong do bento, debat itu perkara donga tok ta ora iku ora tau diperdebatkan ulama mulai dulu sampai sekarang. Antar ulama itu udah ada yang apa? Debat. Sampean delok. Ayo wong Wahabi, aku sering maca kitab karana Wahabi. Nak nyebut gurune ya rahimahullah. Lah, artine apa jajal? Gak maknani ayo. Muga-muga diwelasi. Sing didongakno wong mati ta urip? Jare sapa? Senengane kok debat anut wong sing ora ahlul ilm. Ayo saiki karangane Wahabi kabeh nak nyebut gurune apa? Rahimahullah utawa ghafarallahu lah. Iku donga ta misoi? Lah, soal kaifiyah kita bisa beda. Mereka anti dengan cara kita. Kita pun anti dengan cara mereka. Lah, sing ra di kegiatan ke antian iku dadi debat terbuka. Ya sing ngono ae gampang. Nah, sing di kegiatan mulang kados kula males debat. Kula sering tamoni tamu, "Gus, bekal Gus." Lah apa badhe debat niku. Aduh, aku mah ilmu ku debat-debatan ngono. Paham gak? Dadi nak ndongakno wong mati iku wis jelas ya Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Kabeh wong apik ndonga walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Ampuni kita dan saudara kita yang telah mendahului kita. Dadi nak donga iku kabeh mujma' alaih to. Mulane bapakmu rebutan ta ora ya ora roh. Potongane ya rebutan. Kowe amen golek dhuwit ora tau mbok kirimi donga. Aku yakin bapakmu rebutan. Kowe iku nak masarikil ati jumlahe jutaan paling bapakmu untuk warneng sitok. Wah, jelas iku paling untuk tempe sitok lah. Lha donga nang masarikil ardi ila barriha bakhriha. Masale sing donga iku wong 100, sing dikirimi wong 1 juta. 100 dibagi 1 juta min piro niku? Berarti bagiannya kan sithik banget. Lah tapi nak anak ngirimi wong tua kan spesial. Mergo ora melok napa? Umum, gak melok napa? Mulane kula suwun nggih, pokoke kowe kudu iman iku piye-piye dawuhe Nabi. Nak donga iku mesti tok awaladin sholihin sing yat'u. Jadi nak donga niku mboten nate dikhilafkan. Lah wong saiki ngiranya orang menentang 7 dino 40 dino itu juga menentang sampai doanya apaan? Ndak, iku salah kaprah. Kalau doa itu mujma' alaih, sing mujma' alaih doa sama sedekah sama haji. Kula biasa maca kitab kathah, nggih, sedekah, haji, doa. Sebab itu ulama ijma' wong nak wis mati iku sah di haji amanat. Mergo niku langsung dawuhe Nabi. Annam ra'atan min Khos'am, ada perempuan dari Khos'am wonge ayu, ayu banget. Takok. Niku masyhur yen ana ayune bareng. Nabi ku rileks. Nabi niku pas teng haji niku goncekno Fadl. Fadl bin Abbas ganteng, adike Abdullah bin Abbas ganteng. Ponakane Nabi kan berarti Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Fadl bin Abbas bin Abdul. Nabi ge seneng goncekno cah cilik, cek ganteng kowe. Bocah Khos'am niku mergo cah ayu amen delok Fadl. Fadl delok cah wedok Khos'am. Dadi takok tapi ambek delok-delokan. Tapi gayane takok Nabi, ya takok Nabi tenan. Masyhur. Terus takok. Enggak, artinya saya ngaji begini ben sampean roh bahwa dalam kehidupan Nabi itu ya ada basaria. Bukan segalanya steril gitu mboten. Ya Rasulullah, ibu saya itu meninggal sehingga tidak ikut haji saya sekarang. Tapi saya tahu betul andai kan dia masih hidup pasti ikut haji. Sekarang bersama saya. Apa saya perlu menghajikan dia? Terus Nabi sedurunge jawab, sirahe Fadl niku dipalingno. Dol, coba lengaan cara coba pokoke Fadl iku diloroi. Mergo Fadl ora urusan mbek pertanyaane wau dene. Dene diurusan dhewe, paham ya? Gak ben sampean roh kehidupan Nabi itu ya biasa, maksudnya terus steril, ditertibkan. Lanang wedok satir ngono ya ora ono. Ya biasa wae, ben roh, ben sampean roh basaria. Ya biasa do takok. Sampean saiki takok wong haji-haji. Salat sing lanang wedok kumpul malah ning masjid apa? Masjid Haram. Ngarep kula niku sujud wong wedok, pinggire wong wedok. Sampai jamaah sing khusuk ngono nangis, "Gus, Gus, kula nembe niki salat pinggire wong wedok saurip-urip, malah pas teng Mekah." Saurip-urip nang omah salat nganggo satir, malah pas ning Mekah. Jejer. "Ya Rasulullah, ibu saya itu udah ikut haji sekarang karena meninggal. Andai kan masih hidup pasti haji. Apa saya perlu menghajikan dia?" Terus Nabi jawab, "Kalau ibu kamu punya hutang, apa kamu menyauri, membayar?" "Iya." فدين الله أحق بالقضاء. Kalau gitu utang mbek Allah ya wajib disaur. Mulane kabeh ulama berpendapat haji ku minangka utange tiyang sing zaman hidup sempat mampu. Saya ulang lagi, haji itu menjadi kewajiban orang yang zaman hidup sempat mampu. Iku wajib. Lah, tapi pertanyaan ulama saiki, misalnya Bapak Ruhin zaman urip iku melarat. Terus diterusno anak melarat, tua-tua sugih kan maksudnya misalnya ya. Iku apa wajib niabah, wong zaman bapak era wajib mergo sampai mati melarat? Iku ulama khilaf, ono sing darani wajib mergo saiki Ruhin mampu, ono sing darani ora. Lah, tapi cah saiki do kurang ajar, santri-santri saiki kurang ajar. Angger mboke tuwa iku do ora dijak kaji. Mergo ben mati wae, Gus, engko mau 10 juta. Nah, urip 40 ya kurang ajar meneh malah. Dadi nek wong wis tuwa iku ora dijak kaji. Perkarane nak mati kan mau kaji amanat piro niki? Pinten? 7,5. Ya Allah, 7,5. Nak urip 40 kan? Ya ono sing kurang ajar. Wis tuwek, Gus. Sampeyan kajine amanat e. Lah piye saiki kena nganggo penderek. Oh, cukup larang. Parah saiki. Sajane teng fikih niku mbot teng Jawa dereng mlampah. Sajane wonten haji mandub. Haji mandub ngeten nggih, tiange jek urip tapi sudah lemah. Lemah dan permanen. Itu sebetulnya zaman hidup sudah boleh digantikan. Tapi teng Jawa dereng mlampah. Sing mlampah niku amanat wae senengane. Jadi haji ini ajane sakit mandub. Mandub itu orang yang sakit permanen, dia masih hidup, terus diwakilkan. Nah, cara kula seneng ngoten, piye-piye wong sing wonge iku seneng ngoten kan urip. Ya terus nanti gak apa-apa kalau mau dipanggil Pak Haji, tidak apa-apa setelah apa? Digantikan, setelah diwakili. Tapi teng Indonesia mboten mlampah nggih. Sing mlampah niku mati nggih. Nak mati jalan, napa wonten sing mriki? Misale tiyang stroke, napa tiyang. Dadi eling-eling, donga, sedekah, haji. Itu sampai mayit. Terus kalau kewajiban utang, tapi kalau utang kan gak urusan sampai ora, itu malah kok mayit ngirimi sing urip, nak niku malah mayite sing kasus. Lah, nak utang gak sing kasus mayit to, misalnya Ruhin mati ninggal utang, berarti Ruhin ngirim ning anake masalah kan. Nah, iku ora sing urip kirim wong mati, tapi nak iku sing mati. Lah ya ninggal utang gak berarti mayit ngirimi masalah sing urip, ah. Mulane ana sing protes aku, "Gus, jarene utang mayit yo disiksa." Lah, tapi iku ora urusan wong urip ngirimi wong mati, nak utang iku sing mati malah ngirimi sing urip. Paham nggih? Jadi wau sing mboten khilaf nu doa, haji, sedekah. Mulane ngendikane Imam Nawawi teng Syarah Muslim وليس في الصدقة خلاف. Kalau sedekah itu enggak ada napa? Khilaf. Mulane kata riyen sahabat sapa sedekah tenggene kancane bapak. Ngendikane Nabi kan apik-apike keapikan iku kowe nyambung kancane bapak. Terus disedekahi. Mulane Rasulullah niku anggere ana sing terkait Sayyidah Khadijah disedekahi. Jarene mengenang Sayyidah sinten? Khadijah. Dadi nak sedekah عن الميت itu angsal. Nggih jelas nggih إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة جارية. Terus napa أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو. Jadi paham gitu, terus sampean ora usah terjebak khilaf-khilaf. Nak kaifiyah nggih, kaifiyah itu macam-macam. Sing seneng 7 dina yang golek dalil nganti entek ngamek, sing gedeng nganti mandak-mandakno tradisi Buddha Hindu masuk. Sing seneng yo nganti golek hadis maudhu, sing gedeng wong Islam mau dipadakno Hindu ambek Buddha, padha dene. Sing kan berlebihan to nggih. Sing sitoke berlebihan nganti golek hadis padahal ra ono, digolek-golekno. Sing gedeng madakno wong Islam padakno wong apa? Hindu. Padha nemene lah iya. Mbok ya biasa ae wis. Tinggal ngaji Jalalain nak bar, apa debat ngene ngaji. Cerita Nabi Nuh, Nabi Nuh. أتبنون ana to bangun sira kabeh بكل ريع. Dieling-eling ya, terus Nabi Hud niku tiyang Yaman, riyen namine Hadramaut. Lha iku dihauli Sakban, Sakban bahasane niku ruwah. Terus wong Jawa nganggo adat napa? Ruwahan. Mergo Islam Indonesia saking pundi? Yaman. Jadi Islam Indonesia boten keng Arab Saudi, saking pundi? Yaman. Nak sing Aceh saking Gujarat, saking India. Nak sing teng Jawa niku saking pundi? Yaman. Ki rata-rata niku turunane Abdurrahman Basaiban Yaman. Terus nggih rata-rata turunan Yaman. Wis ora usah takok wis kok Yaman ki di pojok wis. Pokoke ngono wis. Malah ribet. أتبنون ana to bangun sira kabeh بكل ريع ing saben-saben panggonan sing dhuwur. مكان tegese panggonan مرتفع kang dhuwur. Kowe gawe آية ing simbol utawa gendera, pokoke simbol. بناء tegese bangunan sing dhuwur علما hale dadi napa simbol utawa dadi alamat menara lho menara للمارة kedhe sing liwat. Pokoke آية ten mriki menara. Dadi wong Yaman ku mlete-mlete nak gawe omah iku dhuwur-dhuwur terus ana genderane. Ben nggo simbol kasta sosiale nak dhuwur. للمارة kedhe sing liwat. Terus bareng ngono تعبثون hale nglecehno sira kabeh. Dadi bangunane dhuwur, tujuane nggo nyuwit-nyuwit nak wong sing liwat. "He, kere liwat." Gak kurang ajar. "Eh, kere liwat." Ngono kurang ajar tenan. Sing wong sugih dhisik ku nak gak ngenyek wong cilik gak lega. Nah, mulane jeng ben wong melarat-melarat mlebu swarga dikai pintu kon ngenyek wong sing neraka. Tapi gak usah ceblok, paham? Sekali ceblok masalah. Dadi ngeten lho nggih. Tradisine wong mulai dhisik nek gak ngenyek gak lega. Dadi wong Yaman niku wong Hadramaut lah. Ndamel omah dhuwur. Engko orang-orang yang kastanya rendah itu diidoni, dinyek kon dhuwur. Zaman Nabi nggih sama seperti itu. Mulane disebut وإذا مروا بهم يتغامزون. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. Digo nyanyian. Mulane Allah niku dereng marem nglebokno wong mukmin teng swarga sedurunge wong mukmin iki dimlakok-mlakokno ning neraka. Duka dakok lift, duka napa pokoke aja kecemplung nggih syarate nggih. Lah niku perkarane diken ngenyek tiang-tiang sing nate ngenyek. Mulane فاليوم الذين آمنوا من الكفار يضحكون على الأرائك ينظرون. Terus هل ثوب الكفار ما كانوا يفعلون. Dadi jeng ben tiang-tiang mukmin sing mlebu swarga dikeki kursi, didakok teras swarga. Dikeki terowongan khusus sing ngerti wong kafir sing nate ngenyek. Terus sing ngenyek iki yo dengar. Lah akhirnya terus nyek-nyekan mau. Dadi intine Allah maklumi dendam. Nunggu mlebu swarga wae kok dikeki hak apa? Dendam wis ngono wae kok angel temen ngarteno. Mergo wong nek ora dendam yo ora lega tenan. Dadi dendam yo oleh, tapi engko ning akhirat ae aja saiki. Mulane disebut اليوم الذين آمنوا napa? من الكفار napa? يضحكون. Saiki wong-wong iman ning dhuwur kursi permadani يضحكون melecehkan wong kafir. Mergo zaman ning donya وإذا مروا بهم يتغامزون. Nak wong kafir liwat mesti ngenyek wong Islam. وإذا انقلبوا إلى أهلهم انقلبوا فكهين. وإذا رأوهم قالوا إن هؤلاء napa? Nah, tiang Yaman nggih sami. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. Kowe ngenyek بمن kelawan wong يمر kang liwatan sapa من بكم kelawan sira kabeh. وتسخرون lan nglecehno sira kabeh منهم saking من يمر. Dadi ana wong liwat tuh dinyek. "He, kere liwat, elek liwat." Gak kurang ajar tapi. Lah orang-orang kere iki nak sok ben mlebu swarga dikei hak ngenyek. Lah saiki kadang masalah, kadang sing kere lah ora mlebu napa? Swarga. Lah iku masalah ora iso nyek-nyekan kowe. Mulane wong melarat kudu mlebu swarga, dadi dendame terpenuhi sampean ora wis repot ya. Nggih mlebu swarga nggih ben iso napa? Ngenyek. Aku kudu lega, gak ngono wis repot ya wis. Jebule padha mlebu neraka. Wah, repot. Repot-repot repot. Ini wis. والجملة te jumlah حال hal من ضمير تبنون sanging domir lafat تبنون. Pancen nyanyian niku penting nggih. Dados kula nate maca teng gene Quran niku tiyang soleh niku dikai pintu khusus. Goleki kancane mitra dagang zaman ning donya. Jadi dia punya teman dagang akrab. Secara muamalah duniawi bagus, ini muslim, ini non muslim. Setiap kali habis dagang tuh sering berdebat, agama kamu yang benar apa agama saya yang benar. Walhasil ketika dia mati, yang soleh tadi mati, si non muslim juga mati. Itu nanti yang orang mukmin soleh tadi tetap diberi hak melihat ini. Ya diberi hak ngumpat-ngumpat. Mulane disebut qala qailum minhum inni kana li qarin yaqulu innaka laminal musaddiqin aidza mitna wa kunna turaba wa idzaman inna lamadinun qala hal antum muttaliun terus fattala afara'ahu fi sawa'il jahim qala tawa in kita laturdin walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdurin terus jare wong Islam afama nahnu bimayitin illa mautatunal ula wa ma nahnu bimu'adzabin. Dadi ketika dikeki terowongan iku kancane sing muslim zaman mitra ning donya mau ngomong mbek sing kafir, "Hei kancaku, celek. Kowe dhisik meh wae ngrayu aku dadi kafir. Meh wae ingkit talaturdin, hampir saja Anda menjadikan saya kafir. Walau la ni'matu rabbi lakuntu minal mukhdurin. Andai kan ndak ada nikmat Allah, aku yang mlebu neraka kaya kowe. Iki lho jarimu aku nak mati. Terus dadi lemah ra ono hisab. Saiki delok, kowe nyatane dihisab mlebu neraka, aku mlebu swarga." Terus wong-wong mukmin mulai bangga. Delok matiku mok pisan tok gek mau. Saiki aku wis ning swarga. Mu dadi wong nek ora ngumpat ora lega. Lah klirune wong saiki ngumpat ku ning donya. Lah iku keliru. Ngumpat ku sok mbek. Mulane kowe saiki misale ra presiden, ora menteri, ora apa gak apa-apa. Kowe sok ben ngumpat. Saiki raja aku ning swarga. Jebule padha ora ning swargane. Lah iku perkarane kowe iku tok dadi masalah kan. Kere kok berlanjut. Kere iku berakhir sakwise mati ning akhirat pun benten kelas. Dadi wong ngumpat dikeki hak. Nak kula ketoke milih mboten, kuwatir kecemplung kula. Wah, dados kula niku wis takoki, "Hak ngumpat gak?" Mboten Gusti teng mriki mawon. Karena logikanya ngumpat kan ditubir surga kan. Di ujung neraka. Iku mlakune keseret sithik wis. Semangat maki-maki kepleset malah repot. Ala resiko cara kula. Seneng pun Gusti pun. Ya sono wakile cukup maksudnya mau deh sing ana sing makili mau. Hanya wong kafir kurang ajar tenan. Wong kafir sombong nganti tok neraka. Tidak critani iki. Niki sing binasil Quran. Jeng ben Abu Jahal Abu Lahab pas mlebu neraka iku cek takok ngene. Gak kurang ajar. Aku ora roh Bilal, ora roh Ammar, ora roh Suhaib. Manggone ning ndi yo, Dik? Gak kurang ajar. Dadi saking kurang ajar wis neraka iku cek go wong ngono-ngono iku kudune luwih neraka timbang aku. Attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhumul absar. Dadi dekne cek golek. Mereka itu ning neraka ta ora? Terus diomongi mbek kanca-kancane. Ora Bilal kabeh ning swarga. Ora aku ora roh perkarane ora delok, asline padha ning kene gak kurang ajar tapi. Dadi pancen Allah akhire duka. Allah duka terus Bilal terus ditekakno mbok nganggo lift ora roh aku pokoke teknise iku urusane pangeran dah. Mulane Bilal iku cara ora ya kayak Bilal lah sing jelas kan gak mungkin contone Rohin, pokoke Bilal lah misalnya. Akhirnya Bilal ditekakno mbek pangeran lewat fasilitas khusus. Ya mau nganggo krin pokoke fasilitas krin iso ceblok ya, pokoke fasilitas khusus. Nggo mbuktekno nak ndekne bener-bener ning swarga. Akhirnya Bilal di hak ngumpat-ngumpat mau fal yaumal ladzina amanu minal kufari yathakun. Alal araiki yang zur. Araik iku kan sofa. Kan gak mungkin nak sofa biasa iso digone neraka, kobong pisan kan. Dadi pokoke anggap dadi pancen diberi hak. Mergo wong kafire kurang ajar, kok iso wis mlebu neraka jek. Attakhadnahum sikhriyan am zaghat anhumul absar. Inna dzalika la haqqun takhasumu ahlin. Wong kafir cek sombong. Termasuk kesombongane wong kafir meneh, cuma ini barokah, sombong yang barokah. Wong fasik Islam nak sok ben mlebu neraka. Kula baleni malih, wong fasik Islam nak sok ben mlebu neraka. Pas ceblok-blok iku jejer wong kafir. Ya dinyek. Ma aghna ankum imanukum. Gunane apa kowe mukmin? Ternyata sama-sama di neraka. Lha iku terus Allah tersinggung. Ora iso, wong mukmin beda mbek wong kafir. Terus wong mukmin diangkat pangeran mlebu swarga. Lha iku terus dadi asbabun nuzul rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Ada saat di mana orang kafir itu getun kok ora dadi Islam. Perkarane wong Islam mau akhirnya ditarik gara-gara diprovokasi tiyang napa? Kafir. Mane kula nyuwun jenengan mlebu neraka ini jejer wong kafir. Nak nganti ora ana sing ngumpat-ngumpat, niku ora ana sing tersinggung. Kok Allah paling tersinggung nak wong mukmin diumpat wong kafir. Ada Ruhin ceblok jejer Mustafa, wah repot iki. Perkarane ora ana sing ngumpat. Nek ana sing ngumpat iku terus Allah tersinggung. Gak iso, wong mukmin tetep beda mek wong apa? Kafir. Itu disebut wa izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamang kadzdzaba bi adkhiluhumul jannata birahmati. Demi keagunganku ora bakal wong mukmin tak padakno wong kafir. Terus pas diangkat pangeran terus Allah dawuh napa rubama yawaddul ladzina kafaru law kanu muslimin. Di saat itu wong kafir pun berharap dadi wong napa muslim. Ya, semulane sampean ndonga wae sampean niku nek mlebu neraka aja suwe-suwe sono wong kafir ngumpat. Jebule wong kafir iku malah jagongan mbek kowe. Wah. Kandhane ngenyek lah, ora ngenyek-ngenyek piye. Nganti ngenyek. Akeh-akeh ngenyek yakin tak jamin ngenyek lah wis dinas pangeran. Engko mesti ngenyek. Cuma cepet ta ora iku. Kon cepet pokoke nang nyemek nang wis. Dadi nek wis ngenyek Allah tersinggung. Ya mulane iman iku penting guys. Wae iman guys, wae iman guys, wae barokah iman ora ana wong iman abadi teng napa neraka. Ta'batsu nabi ma yamurru bikum wa taskharuna min wal jumlatu khalun min dum wa tatakhiduna lan ngalap sira kabeh. Masoni aing pira-pira napa dalan air lil mak kedhe banyu pira-pira terowongan lil mak tahtal ardi ana ngisore bumi. Kowe iku nyiapno iku mala alakum menawa sira kabeh ka annakum takhluduna langgeng sira kabeh. Kowe kabeh persiapno nyangka nak uripku selawase-lawas. Fiya ing dalam bumi la tamutu na ora mati sira kabeh. Wa idza batastum nalikane jotosi sira kabeh bidurbin kelan mukul au qatin to mateni batastum mongko jotos sira kabeh jabarina khali sombong kabeh min ghairi rafatin kan tanpa sifat kasih sayang. Dadi senengane ngenyek wong cilik ngidoni, bariku budak-budake dijotosi dienggo bal-balan. Wis kunane kuno iku wong sombong tradisine nyepelekno wong cilik. Senengane jotosi wong. Mulane aja geman jotosi wong keseringan kowe nek iso aja lah. Wis sombong ngono jenenge. Wa idza batastum napa? Jabarin. Fataku mongko wedya sira kabeh apa ing apa fidzalika ing dalem mengkono-mengkono perilaku kabeh fidzalikal amal wa ati lan atau sira kabeh ning ingsun. Fima ing dalam perkara amartu kang perintah ingsun kum ing sira kabeh bi iklan ma. Wa taqulan wedya sira kabeh alladzi ing zat amad kang paring sapa ladikum ing sira kabeh an amad iki paring sapa Allah alaikum ing atase sira kabeh bima kelan perkara. Tak lamuna kang wis ngerti sira kabeh. Rupane amad dakum paring sapa Allah kum ing sira kabeh bi anamin kelan pira-pira kewan raja kaya. Wa banina lan kowe diparingi pira-pira anak wa jannatin pira-pira perkebunan basatina tegese pira-pira perkebunan. Wa uyunan pira-pira mata air anharin tegese pira-pira sungai. Inni akhafu alaikum. Kan arah takwa iku inni. Saat temen ingsun akhafu kuwatir ingsun alaikum ngatasi sira kabeh adzab yaumin ing siksane dina azimin kang agung kang dahsyat fid dunya wal akhirah. Ing dalam dunya lan akhirat in asaitumuni lamun maksiati sira kabeh ingsun. Kalu padha jawab sapa kaume Nabi Ad. Wong Ad wong jawab utawa jawab sapa Ad kaume Nabi sinten Hud. Hud ngandani barang sawaun padha uga alena ing atase kita mustawin tegese padha indana apa awata ento ngandani sira amen kandhani padha kandhane ora padha wae opo kowe ngomong apa wae jare dadi kandhani apa ora jare kowe ngomong apa wae ora penting kabeh omonganmu mustawin ku padha indana. Lah mulane Nabi Hud ngeten iki sampeyan nek ning swarga kudu mlaku-mlaku mboten ngoten gak lega dene wong nang dikandani suwe-suwe nang sawaun alena awata alam takum. Jadi Nabi Hud sampeyan nek ning swarga kudu dikeki krin khusus kudu ngomong, bener di kowe mbek aku kudu. Gak ngono ora lega ning swarga. Paham nggih? Lah sampeyan wis tau dinyek wong ora? Wis dinyek nggih, yo ben cocokan kudu mbok wales teng swarga. Aja malah ketemu sing ngenyek padha-padha neraka. Wah, repot iku. Sawak nu padha uga alena ing atase kita mustawen tegese padha indana ana sanding kita apa awata ento ngandani kita. Ngandani panjenengan amlam takun ora ana sira minal waidina iku setengah sange sing cek mbok kandhani ora padha wae.